Sinden dia buntut. Sinden duwe buntut.
rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku dapat jemu nyanyi ing panemu condonge sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku dapat jemu nyiji ing panemu condonge Set. Cek.
Iya, Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, ini dia Ki Kuntoro dalam kita pada malam hari ini dari TVRI Yogyakarta dan Ibu Elisa Orcalos Solaso sebagai sinden pada malam hari ini. Pindha mimi lan mintuna ayo nimas barham ana tepi wajib sida Baik, Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, sebelum kita memasuki acara resmi pagelaran wayang kulit semalam suntuk,
kita beri kesempatan dulu, ada pengumuman daripada pemerintah Desa Tanah Merah yang dalam kesempatan ini akan disampaikan oleh Bapak Sekdes. Untuk ini dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi yang berlainan agama. Baiklah Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, sebelum acara dimulai, di sini izinkan kami selaku mewakili dari Ketua Panitia bahwasanya perlu kami sampaikan kepada seluruh jajaran panitia dan juga segenap tamu undangan ataupun para penonton yang merasa membawa kendaraan, bahasanya terhitung mulai pukul 21 ataupun pukul 9. Di sini tentunya Ketua Panitia ataupun segenap badan panitia dan juga tuan rumah Bapak Srianto sekeluarga besar. Dalam hal ini kami tidak bertanggung jawab lagi atas kendaraan daripada Bapak Ibu hadirin sekalian. Untuk itu di sini kami menghimbau kepada segenap jajaran panitia maupun seluruh para penonton agar sekiranya dapat memindahkan kendaraannya di lokasi parkir yang telah disediakan di luar daripada kepanitiaan. Jadi sekali lagi kami sampaikan kepada seluruh jajaran panitia maupun tamu undangan, demi keamanan bersama atas kendaraan Bapak Ibu hadirin sekalian, kami persilahkan, kami himbau untuk dapat memindahkan kendaraan yang di sebelah selatan tepat berada di depan kontrakan, kemudian yang sebelah selatan di sini ada di depan daripada rumah Bapak RT Agus. Demikian himbauan dari kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin ya, intinya bahwa tugas panitia parkir sudah selesai dan untuk selanjutnya ada kawan-kawan dari Karang Taruna yang membuka parkir, tetapi tentu ada jasa yang harus kita keluarkan untuk para juru parkir demi keamanan kendaraan kita masing-masing. Baik, Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi yang berbeda keyakinan dengan saya. Yang saya hormati Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Oku Timur, yang dalam kesempatan ini diwakili oleh Bapak Kepala Bidang Pendidikan Dasar dan Menengah Bapak Edi Supandi SE. Yang saya hormati, ini tokoh wayang dan juga tokoh tayub, pakar Bapak Yanto Rengging beserta kawan-kawan yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu yang saya hormati. Kalaupun bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di jajaran pemerintah, baik di Kabupaten Oku Timur maupun di luar kabupaten, yang juga tidak dapat kami sebutkan satu persatu yang saya hormati. Wabil khusus tuan rumah Bapak Dr. Andes Rianto beserta keluarga dan keluarga mempelai laki-laki beserta seluruh undangan yang kami muliakan dan yang saya hormati. Mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Pada malam hari ini kita masih diperkenankan untuk sama-sama hadir di tempat yang mulia ini. Insya Allah kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Salawat salam mari kita sanjungkan kehadirat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat kita dambakan pertolongannya di yaumil mahsyar nanti. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, izinkan kami sejenak memandu acara pagelaran wayang semalam suntuk di tempat Bapak Dr. Andes Rianto ini untuk
memimpin beberapa rangkaian acara yang harus kita ikuti pada malam hari ini. Mengawali acara ini yang non-muslim, silakan berdoa menurut keyakinan masing-masing. Untuk yang beragama Islam, mari kita buka acara ini dengan sama-sama melapaskan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, mari sejenak kita dengar sambutan dari tuan rumah mewakili Bapak Dr. Andes Srianto beserta seluruh keluarga yang dalam kesempatan ini akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Haji Priyo Yitno SPD MM. Disilakan. Mbah Nuwun, niki request Pak Yanto Rengging. Ketika kita melangkah harus diiringi mataramane, ora aja gelem maju saya. Luar biasa. Wong budaya niku nanti saya emang ngoten niku. Nuwun para lenggah. Sesek ya sesek tenan. Luar biasa. Mak celes Pak Sri. Nuwun para pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Perkenankan saya berdiri. Nek cara Jawa niku jumeneng wong ngadeg Pak iki. Kalau ngadeg jumeneng iki nggo raja iki. Idi palilah kalau ngadeg sawetawis sih panggih. Alhamdulillahirrabbilalamin, pada malam hari ini kita semua bersama-sama bisa hadir dalam rangka pawiwahan ageng dawuhipun yang nganten putranipun Roko Mas Srianto soho Ibu Nantiningsih Naning Tias Tuti wangel tenan jeneng ini. Kalian pisan saking Bekasi Romo Martan Rikin ugi Ibu Yuni Harum. Hati hormatan panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Oku Timur ingri kalengan menika dipun rawuhi Bapak Edi Subandi. Tepuk tangan kagem Bapak Kepala Dinas riyen nggih. Tasik nem. Niki murid Pak, saiki dadi bos iki. Yang hadir bisa campur-campur karena banyak yang tidak berbahasa Indonesia. Mbak Elisa, Pak Untoro di sini memang campuran karena masyarakat di sini ada yang Jawa, ada Kumering, ada Batak, ada Bali. Pak Ribut ini saking NTT, jadi memang luar biasa. Dan kinuratan Bapak Kepala Desa, Soperangkatipun dan seluruh yang hadir dalam kesempatan ini kita berbahagia bersama-sama derek mangayu bagio, mirsani pagelaran ringgit wacucal. Ringgit itu barang nopo nggih? Miring tur dianggit. Ini saya sebutkan dulu karena ini malam berbahagia, tidak usah terlalu formal Pak Sri. Ojo kesusu nyerah ke nopo nggih? Calon pengantin Pak Sri Rama dan sinten Sinta. Takoni Pak Sri lakoni nopo? Rama Sinta. Nopo dawuhe Rama nopo Sinta di maling mboten dong niki. Sing penting rame ngoten mawon. Oh Rama disunati. Hadirin yang berbahagia, kita bersama-sama bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Hari ini
di akhir dari rangkaian kegiatan. Mudah-mudahan para madya lan wusana hajatipun Bapak Sriyanto ugi Ibu Retnaning Tiastuti menika para madya lan wusana bakale sesuk dalange disangoni. Tapi kalau miring ini ming sumbangan, jadi Mbak Elisa nanti mulanya naik kapal, naik pesawat terbang. Karena kita berbahagia Pak Besan dari Bekasi, mudah-mudahan anak kita, karena ini saya diwakili, kalau manggil atau menyapa Roko Masri ini karena pernah tua, Desember nanti pensiun, saya masih 1,5 tahun, jadi artinya memang saya lebih muda. Tapi nome kok kados nom Pak Sriyanto. Kita berbahagia kenapa kita nyengkuyung rikalengan menika kita dipun segahi pasugatan ringgit wacucal sedalu natas ingkang sampun dipun pandegani nakodanipun tuti pilotipun Bapak Untoro. Kula aturi jumeneng Pak, kersanipun kenal nggih. Ah menika ganteng kaya Aryo Penangsang. Aryo Penangsang nek ketoprak angel Pak, golek toko Aryo Penangsang itu karena wanian. Lan pramugarinya ada 5. Tapi pramugari dalam pesawat yang melayani kita, nanti apapun yang mau diminta oleh Bapak Ibu nanti disiap disegahaken dateng para kangsa pramugari. Sebelah sini Mbak Elisa. Nah, nanti liane kenalan dhewe-dhewe nggih. Nah, Mbak Elisa kalau ngatuk nanti malah nggih. Terus para yoga kula matur nembah nuwun karena sudah ikut berbahagia. Mudah-mudahan malam hari ini saya keluarga besar kebahagiaan ini juga akan merambah kepada Bapak Ibu yang hadir ikut berbahagia mangayu bahagia derek bingah. Mbok bilangin kula matur wonten pemangsuh nanggapi rawuh panjenengan kilang Trapsilo irang rani panggalih panjenengan kula keluarga ageng sagutra nyuwun guning samudra pangsami. Dateng arsa dalem Gusti Allah ugi nyuwun mahfirahipun. Lajengipun mbok bilih anggen kula nyegahaken ringgit wacucal uti wayang ringgit purwa boten merani penggalih panjenengan sepindah malih kula nyuwun pangapunten. Kados menawi saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan samangke badhe dipun beberaken cariyos Ramadan Sinta, kita ikuti drama yang sangat kolosal dan milenial di zaman era yang sekarang ini. Terima kasih. Lebih dan kurang mohon maaf, pada Allah mohon maghfirahnya. Nasrum minallah wa kun qarib. Ila wafiq ila witorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Haji Priyono SPDMM yang sudah menyampaikan sambutan mewakili tuan rumah. Apa Pak Yanto aku nak bahasa komring pula. Nah, tadi bahasa Jawa juga banyak tak ngerti aku. Ini dalang wong komring tapi. Baik. Untuk selanjutnya masih kata sambutan dalam kesempatan ini sambutan dari tamu undangan. Izinkan kami untuk mendaulat Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Oku Timur yang diwakili oleh Bapak Edi Subandi selaku Kepala Bidang Pendidikan Dasar dan Menengah untuk menyampaikan sambutan atas nama seluruh undangan. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Om Swastiastu, Rahayu. Mohon izin Ayahanda Pak Priyoyetno, Pak Kurli. Aku ndredeg, Pak. Karena di sini ini dulu guru-guru saya, Pak. Tapi yang disampaikan oleh Ayahanda terima kasih. Ternyata saya diakui sebagai anaknya ketika di SMA Negeri 1 Blitar.
Jadi sekali lagi saya mohon izin Ayahanda Kurli mau menyampaikan sambutan. Yang saya hormati Bapak Dr. Andes Rianto MM beserta Ibu selaku tuan rumah. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa ataupun yang mewakili. Yang saya hormati Ketua MKKS, kemudian tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir pada acara malam ini. Terima kasih buat semuanya. Pak Sri, ternyata istimewa tempat Pak Sri ini. Saya lihat jajaran dinas pendidikan ini ada semua Pak. Dari kepala sekolah SD ada, yang pensiunan juga hadir. Ada Pak Sri, ada Pak Sumino. Makanya aku tadi kok didaulat rotok kaget. Kemudian ada juga ketua zona, ketua MKKS. Baiklah Bapak Ibu, mohon izin saya berdiri di depan mewakili Bapak Ibu semua. Namanya mewakili Bapak Ibu, apabila yang saya sampaikan itu kurang pas ya mohon maaf dan dimaafkan. Kemudian izin juga ada Ibu guru saya dulu, Bu Alimah, ini dulu guru saya di belakang. Jadi lengkap Pak Ayanda di sini. Jadi guru-guru SMA saya hadir semua. Makanya rotok grogi aku Pak. Biasanya ketika Ibu wabuk malah aku biasa Pak. Dari kalau ini audiennya guru-guruku dulu, guru-guruku semua ya rotok grogi aku. Baiklah Bapak Ibu, alhamdulillah puji syukur hendaklah selalu senantiasa kita sanjungkan, kita lafazkan, karena kita semua masih diberikan nikmat sehat, bertemu, berkumpul di tempat Pak Srianto, tidak kurang suatu apapun. Bapak Ibu yang saya hormati, kami Pak Sri mewakili tamu undangan mengucapkan terima kasih karena kami semua sudah dijamu Pak. Kemudian kami diberikan tempat, kami diberikan suatu penghormatan untuk menghadiri acara pegelaran wayang semalam suntuk Pak. Izin Ayahanda Priyayitno, aku bahasanya pakai bahasa Indonesia ya karena Jawane Jawa Sumatera kan gitu. Jadi tahu bahasa Jawa tapi mau ngomongkan daripada aku salah ya aku pakai bahasa Indonesia. Selain itu memang di sini juga tamunya juga Pak Muslim nih orang Komering, tadi staf khusus saya bilang Pak Ketua MKKS, mosok Pak Kabit kalah sama Ketua MKKS. Ketua MKKS belangkonan. Aku yang orang Komering apa yang orang Jawa malah nggak belangkonan, nggak kupluan kan gitu. Jadi benar Pak Srianto, komplit benar. Ini ada Ketua MKKS, izin Pak Ketua MKKS SMK. Mohon maaf tidak disebut. Pak besannya dari Pak Sri, Pak Romo, izin ya. Jadi kami tadi sudah melahapi makanan Pak Sri. Jadi mohon diikhlaskan Pak. Semoga apa yang sudah diberikan oleh Pak Sri beserta keluarga besar, beserta besan akan dicatat sebagai amalan kebaikan Pak Sri beserta keluarga. Kemudian kami mohon maaf seandainya nanti kami dalam hadir di sini ada tingkah laku kami yang kurang berkenan di hati Bapak Sri dan Bu Retna Ningtyas. Pokoknya aku mohon dimaafkan beserta kami tamu undangan. Barangkali kami nanti akan sampai malam Pak. Ya, karena kebetulan saya agak hobi wayang Pak. Jadi saya ingat tadi kondangan diumumkan sama Pak Ketua. Jangan lupa nanti hadir tempat Pak Sri. Kami pikir oh ya nanti malam wayangan. Kemudian saya ingat juga sindennya ayu. Jadi ya aku hadir malam ini kan gitu. Jadi risiko apa? KBTC 6 Pak. Jadi rodok-rodok seneng dorok barang ayu-ayu kan gitu. Jadi Bapak Ibu yang saya hormati serta hadirin semuanya, kita perlu bersyukur Bapak Ibu. Kita perlu bersyukur hidup di bumi Oku Timur ini. Oku Timur ini adalah miniaturnya Indonesia. Ya. Ada orang Hindu, ada orang Buddha, ada orang Nasrani. Semua berbaur Pak. Tidak pernah terjadi konflik di Oku Timur ini. Tepuk tangan buat Oku Timur. Ya. Jadi alhamdulillah. Kemudian mohon izin tadi saya didaulat mewakili pimpinan saya. Jadi Pak Sri tadi saya sampaikan, Kepala Dinas menyampaikan permohonan maaf karena beliau menghadiri acara
ataupun agenda Bapak Gubernur. Kebetulan Pak Srianto ini acaranya hari ini bareng dengan Pak Gubernur mengadakan walimatul khitan. Jadi beliau melaksanakan tasyukuran atas khitanan dari anak Mbak Sasa. Jadi mohon izin, mohon dimaafkan beliau tidak sempat hadir. Mudah-mudahan Pak Sri memakluminya karena agenda itu selalu akan mengikuti agenda pimpinan. Saya ulangi Bapak Ibu yang tadi poinnya, saya terima kasih Pak Sri karena sekarang jarang orang nanggap wayang. Ternyata Pak Sri mau nguri-nguri budaya. Karena Bapak Ibu tamu undangan, saya agak belajar beberkan dikit lah. Kalau dalang itu nanti mudal pewulang kan gitu ya. Jadi barangkali Bapak Ibu wayang ini dilihat dari gunungannya itu harusnya Pak Dalang yang gambarkan. Itulah gambaran kita manusia itu ada di wayang itu Bapak Ibu, di gunungan itu. Jadi gunungan wayang itu ya ada macannya, ada monyetnya, ada butonya kan gitu. Jadi kadang-kadang kita ini mempunyai karakter seperti itu Pak. Kadang-kadang kita mempunyai karakter seperti munyu Pak. Tahu munyu Pak? Ada keteknya kalau nggak salah ya Pak Dalang ya. Ya. Jadi itulah gambaran watak manusia itu ada di gunungan. Barangkali Bapak Ibu tidak banyak yang akan saya sampaikan, hanya sedikit menyinggung tentang budaya. Kemudian Pak, kebetulan tadi banyak tokoh ini dari PT Laskar Pelangi juga, tokoh pemekaran Kabupaten Oku Timur hadir. Makanya saya sambutannya pakai bahasa Indonesia karena di sini ada tokoh-tokoh Komering. Oh saged. Iyalah. Jadi kita perlu memberi apresiasi karena alhamdulillah budaya di Oku Timur ini semua bisa berjalan sendiri-sendiri dan tidak terjadi konflik. Merupakan suatu kebanggaan bahwa Oku Timur sesuai slogannya Pak Bupati kita, Pak Lonosin, Oku Timur maju lebih mulia. Negara kabupaten yang tentunya aman, tentram Pak Oku Timur ini. Pak Besan kan dari Jakarta Pak ya, dari Jakarta. Ini Oku Timur Pak, selamat datang di Oku Timur. Inilah bumi Oku Timur, mayoritas banyak orang Jawa. Jadi kalau datang ke sini Pak, ya hampir sama dengan kondisi di Jawa. Apalagi kalau masuk di dalam-dalam Pak. Insya Allah untuk budaya Jawanya lebih kental. Kalau ini sudah konflik. Apa namanya? Sudah kompleks, ya kompleks. Gak banyak Pak perbauran. Barangkali cuman itu Bapak Ibu yang saya sampaikan. Mohon maaf apabila yang saya sampaikan itu kurang berkenan, kurang mewakili daripada perasaan hati Bapak Ibu semua. Terima kasih. Kemudian sekali lagi mohon maaf Ayahanda Kurli apabila yang saya sampaikan kurang pas, mohon bimbingannya. Saya selaku anak Bapak untuk bisa menjadi lebih baik lagi. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Om Santi Santi Rahayu. Terima kasih kepada Bapak Edi Subandi, Sarjana Ekonomi, yang sudah menyampaikan sambutan atas nama seluruh undangan. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, anak petani bermain layang, mengisi hari di saat libur. Malam ini kita nikmati wayang, semoga hadirin jadi terhibur. Baik, acara selanjutnya penyerahan tokoh wayang Rama dan Sinta. Untuk ini tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada Ki Dalang, Ki Kuntoro dan Mbak Elisa Orcalos Solaso,
kiranya berkenan untuk turun ke bawah. Ya, Pak Edi Subandi, mohon untuk menyerahkan tokoh wayang. Oh ya, mohon untuk tetap di tempat dulu. Mbak Elisa, saya ada amanah, mohon untuk diterima. Ini titipan dari Bapak Haji Priyoyitno. Iya, ya, mohon untuk diterima. Iya. Iya, demikian Bapak Ibu hadirin seluruh tamu undangan. Saya sebagai pemandu acara, jika ada hal yang tidak berkenan, saya mohon maaf kepada Tuhan. Saya mohon ampunannya. Dan acara seremonial pertunjukan wayang semalam suntuk saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera.
jagat mangestu Bathara jagat. Nggih. Nuwun sewu Sang Raden. Menawi sinawang saking lekering wadana tepung ing mimba. Nggih. Kadya wigati sajak mangu-mangu. Nggih kula ngertos menapa ingkang paduka penggaliaken Sang Raden. Walaka kemawon. Kula mboten tegel nyumurupi kawontenan negari Ngalengka ingkang sampun risak. Inggih jalaran wengi sing perang menika. Menawi wanci saged dipun puter walik boten wonten perang gedhe menika. Kula rumaos kadya satriya balik. Kedahipun kula kadados senopati negari Alengka. Nggih. Kula ngertos nanging paduka kedah ngertos bener lan salah. Nun inggih kula ngertos. Nanging kula bingung. Kula bingung. Kula kedah mbelani wong bener ning kelangan sedulur. Kula kedah mbelani wong salah nanging bakale ajur. Kula tak takon. Sampeyan nate gadah pemikiran menawi Gunawan menika panghianat menapa mboten? Waduh, adalah. Sang Raden. Babar pisan menika tebuh saking pengangen kula Sang Raden. Sampeyan ampun nggoroh atimu dhewe. Upami kula wangsul wonten negari Alengka, lajeng kula dados senopati tegese dadi mungsuhmu. Sampeyan kedah kados pundi? Nggih. Kula boten saged jawab. Nanging sedaya wau gumantung kalian paduka piyambak. Umpami lelakon kedah mekaten, nggih, monggo sami dilakoni iki mawon. Ngaten mawon. Nggih. Kula ajeng methokke kakang kula Dasamuka. Kula sampun utusan caraka dinten menika. Kula badhe pepanggihan dhateng kakang kula Dasamuka wonten mriki. Kula badhe naker wareg
Menawi Kakang Dasamuka tetep burung tekate, kula anggap menika pepanggihan ingkang pungkasan. Kula ajeng nyuwun sampean dadi seksitama. Nggih, namung istaken dawuh kemawon. Kula tansah semanding boten pisah sarambut kalawan Paduka Raden Wibisana. Tan samar pamoring sukma Sunukmaya wenah yueng sepi Semimpen telenging kalbu Pati njaba wonten paring dawuh sinuwun omongna karo pengrawit-pengrawit negara Ngalengka. Menawa ingsun Prabu Dasamuka kuwi jengkar utawa teka aku njaluk diringi nganggo lancaran. Nggih ngestaken dawuh. Sing ngempul kae kupinge kon ngrungokke ya. Nggih. Lajeng kersa Paduka mriwis lungsung banyu. Yo yo. Cek. Wah. Oh, hey, hey. Arca Manik
dewan ngam kang tinuding ora pangling adikku wong bagus wong Centara adikku sing paling tak tresnani ning kok ngeyel dhewe Gunawan sungkem kula katur Kakang Mas. Tak tombo Gun pun Kakang ngarep takon lah kok wani-wanine sliramu nemoni marang Dasamuka mongko kowe tak anggap duwe kaluputan sing ora iso dingapura apa kowe ra wedi yen kowe tak pateni Kula menika namung pasrah kemawon Koko Prabu. Gusti kula sing gati wae apa sekirane Gunawan wis bosen melu Rama Wijaya terus kepengin bali ning Alenga pengen bali Ngalenga apa kowe dikon Rama Wijaya kowe diutus karo juraganmu Rama Wijaya menawa Rama wis nyerah apa pancen niatmu dhewe kowe arep nantang perang karo kakangmu Nuwun sewu Kakang Mas. nggih Kula namung boten tegel nyawang dhateng kahanan perang menika. Kathah korban, kathah wanita ingkang dados rondo, kathah bocah ingkang dados lolo. Kakang Mas, mbok inggih perang menika dipun punggel kemawon Kakang Mas. Welah salah. Kusik. Perang kok kon mungkasi, perang kon leren. Kusik, kowe iki aneh, Gun. Kowe lucu. Kowe iki ndagel. Sing arep banyol ki kowe apa piye? Kudune kowe kuwi matur karo juraganmu Rama Wijaya kae. Sing kudune nglareni perang kuwi Rama Wijaya. Sing ngajab dumadine perang gedhe kuwi Rama Wijaya. Rama Wijaya kon bali ning negarane. Perang tak anggap rampung, kowe bali ning Alenga nyawiji marang kakangmu Sidasamuka. Boleh dadi adhiku meneh. Nanging ingkang lepat menika Kakang Mas. Mboten kok kula ajeng belani Prabu Rama Wijaya menika mboten. Nanging cukup. Nanging dereng cekap. Cukup. Nanging dereng cekap. Cukup. Ucek kupingmu. Ora sah mecang kowe pendhita. Pintron Jara Langit Gunawan sing dadi ratu ning Alenga. Iki rembug kula warga. Saiki aku tak takon. Anak mbarep sing dituwake kuwi sapa? Inggih Kakang Dasamuka. Isih waras kowe. Bagus. Sak sedane bapak sing dadi gantine wong tuwa kuwi sapa? Inggih Kakang Dasamuka. Isih waras kowe. Isih eling kowe ora edan kowe terus Gunawan. Kowe lair isih bayi ditinggal mati wong tuwa. Sing ngurusi, sing dulang, sing momong, sing nyewoki, sing gedhekke lan minterke dapurmu sapa? Mboten sanes Kakang Dasamuka. Ora picek kowe. Tegese isih waras, tegese isih kelingan karo jarmane kakangmu. Saiki tak takon. Njur saiki sing pantes dadi ratu ning Alengka kuwi sapa? Wajibe kowe kuwi nyembah karo sapa? Inggih Kakang Dasamuka. Nah, ngono kuwi. Kuwi tegese kowe isih duwe hormat karo kakangmu. Sing kuwasa, sing bangun negara dadi endah. Ngalengka dadi subya-subya wong sak jagat kuwi merga sapa? Kakang Dasamuka mboten sanes. Bagus. Seneng aku ning ngono kuwi. Terus saiki negara Ngalengka dadi bubrah, bosah basah kaya ngene iki merga sapa? Kakang Dasamuka. Matamu. Waton dilangap-dilangap ucapmu kowe, ora sopan santun. Bangsat elek kowe Gunawan. Sing ngrusak negara Ngalengka kowe ora ana wong Rama Wijaya ngerti ora? Jancuk kowe Mergo sapa kuwi Rama Wijaya ngeboti bojone. Nek dadi wong lanang kuwi
nek bojone wis dipek wong kuwi wangune dililake kudune move on. Move on menika menapa? Move on ki kudu dilaleke. Wong wedok kuwi ora mung sak jembaring godhong kelor. Ngerti ora? Wong wedok kuwi disebar kiblat papat 5 pancer sak donya kuwi isine wong wadok. Wong lanang kuwi sak dunia kuwi ming 30%, sing 70% kuwi wong wedok. Dadi wong lanang kuwi halal-halal wae wayuh 6 kuwi apik, ngerti ora? Nanging nggih panjenengan namung ngresnani Dewi Sinta nggih menapa mboten? Nggih. Panjenengan nggih namung ngresnani Dewi Sinta. Padahal wong wedok nggih kathah 70% menika wong wedok. Kuwi jenenge tresna sejati kaya ngono kuwi. Aku ora mandang. Tresna kuwi wuta, ora mandang apa-apa. Cinta itu buta. Nah, ngerti ora? Ngaten. Arpa Sinta kuwi dadi rondo, aku tetep gelem. Sinta dadi jenazah, aku tetep gelem. Kuwi jenenge tresna sejati kuwi. Tetep tak tampani. Arep dimutilasi ya Dit. Nggih. Saiki iki sing pungkasan. Gunawan, kowe gelem bali ning Ngalengka apa ora? Kang Mas. Nggih. Kula purun wangsul wonten negari Ngalengka nanging perang menika kedah rampung lan Dewi Sinta dipun konduraken dhateng Prabu Rama Wijaya Kang Mas. Bela Gunawan Wedan. Toh. Cet. Butek kupingmu mboten. Pengrawit Ngalengka kudu kongsing siap-siap, ngerti ora? Ngayojan 2023 ki ngene iki wayangane. Nggih. Jalang jaluk sesek, jalang jaluk ora sesek. Kuwi kudu konsentrasi. Semua pikiran tertuju kepada kelir. Wis tak dawuh. Menengo sik. Nggih. Tak wangsulane Gunawan iki. Gun. Nggih, nggih nggih. Gun, nggih. tak kandhani. Tembungmu kuwi mau sing aku takon balekke Sinta kuwi tak anggap basi. Kuwi tak anggap mambu, tak anggap bosok, ngerti ora? Pendak ketemu wong kon balekke Sinta. Pendak ketemu wong apalane kon balekke Sinta, negara bakal ditentrembel gedes. Saiki kowe baliya ning juraganmu kae. Kowe saiki baliya ning Pancawati. Ono. Kowe baliya ning ngarepe si Rama Wijaya nek kowe isih belani. Dilatana tungkae lan ngomongo karo Rama Wijaya. Tak balekke Sinta. Tak balekke Sinta. Nanging menawa Dasamuka wis mudhar. Menawa Dasamuka wis mudhar. Sinta ora bakal balekke nganti tekan jaman apa wae nek aku durung tugel ndase Dasamuka. Omongo karo juraganmu Rama arep ngejak perang pirang taun kas. Arep ngejak perang pirang abad kas. Apa nganti kiamat Ngalengka Pancawati tetep perang, aku tetep wani, tetep tak ladeni.
Sretinan ning pasewakan busana sutra kang maneka warna sepak puspeteng udyana miang pancreng kang sarwa rokma ranggeng manik loro wata opro prabanyo kang merat kanyaring teca lali kanyaring teca leweran ler kilat sisireng tadet wembo kakanda hamre katyuping maruta katyuping maruta mando saparan mangambar kongas ngepeki jroning parapatan tandya ladalah ya jagat manis kungkara bathara jagat sinuwun mila sangganing para pujangga wadyawanara samya jingak nggih dene dumadakan paduka ngawontenaken parapatan ingkang benih kelawan adat saban sinuwun kula nyuwun paduka menika minangka gegununganing wong sak praja monggo kula nedya miterang dhateng sabda paduka kula arsa nilayaken karna ngangkungaken janggo miturut sabda paduka kawula nena ninggih monggo kula aturi ambuka wiwarating parapatan agung kawula nuwun Yayi Sugriwa, Yayi Gunawan ngestaken dawuh inggih monggo saka petungmu apa isih ana manggala ngalengka kang klebu abot sangganing perang Yayi sinuwun
Dumugi dinten menika Praja Ngalengka namung kantun setunggal bobotipun inggih menika Koko Prabu Rahwana tuwene Indrajit Begananda. Sedaya sampun telas wiwit saking Kakang Mbok Sarpakenaka Paman Prahasta, Kakang Mas Kumbakarna dumugi putra-putra Ngalengka sanesipun sedaya sampun sami katigas ing paperangan. Syukur sakedhi jumurung Yayi, banjur iguh pertikel apa kang nedya sira aturake. Duh, jimat sesembahan kula. Dosa menapa ingkang kula sandang bilih Wibisana matur cumantaka atur pramayogi dhateng Paduka. Jer jagat sampun hanekseni bilih Rama Wijaya mekaten panoksmaning Sang Hyang Wisnu Jawata ingkang wenang andum kabagyan. Gunawan, yen pancen semono kang dadi kapercayanira jeneng ingsun mung saderma nindakaken dharma. Ya mung mengko sajroning jeneng ingsun abentiyasa kelawan Rahwana. Sira Yayi Gunawan aja pegat ing kaprayitnan yen nganti ana glagat kang nyolowati diage siadi tumandang. Nok non ngestakaken dawuh Paduka Kanjeng sinuwun. Yayi Narpati Sugriwa. Marpati ngangin-angin ubayan lentri bawana duh Gusti tingawana wonten paring dawuh Bediwaji. Budalna para wadya wanara sagelar sapapan mumpung isih jembar kalangane aja nganti kedhisikan dening mungsuh Yayi Sugriwa. Nggih nistaken dawuh. Anoman wonten paring dawuh Bediwaji. Sing prayitna nggonira ngulatake marang pepangkonmu Anoman. Nggih Anoman wonten paring dawuh Paman Sugriwa. Ketapke kabeh para wadya bala wanara nggih. Iki senopati negara Ngalengka kuwi minggeri Indrajit karo ratune Prabu Dasamuka. Kabeh senopati wis do mati nanging Paman piye? Kula menika gumun kaliyan kasektenipun tiang-tiang Ngalengka. Sampun kathah buta-buta ingkang kula pateni. Nanging ingkang dados kagiyating wardaya kepiye? Kathah para buta-buta ingkang sampun kula pejahi nanging saged gesang malih. Lajeng menika kados pundi wis anut lakuning carita ngestaken dawuh. Sinuwun lajeng kersa paduka sinuwun. Cara wong adang mono mung karisak sumuban anggone ingsun ngayahi dharma. Yayi wis tekan pepuntane wanci lereding janji mangsa kala Prabu Dasamuka kudu mbabahi Bantala Pralaya Rananggana. Dina iki aja nganti kedhisikan suruping surya. Dasamuka kudu manjing panancat. Mula kang saka iku cawisna kreta pangarep tanding Yayi Sun patah minangka kusir. Gagih seblakna kandhanging kuda. Blandangna playune kreta nrabas Dasamuka. Ngestaken dawuh. Anoman nggih wonten paring dawuh. Ketapne wanara kabeh arep mung wis cacahe 1000 nanging manyara kaya 1000. Ngestaken dawuh. Kula ucul tanganku.
Bolo buta kabeh. Ayo mancing paparatan. Nglakoni perang kudu pawoga. Waduh. Hoi, hoi. Drame muni ah. Hop, what? Maju, lo, maju, aduh, skillmu kepindah, ayo terus, yo, maju, lo, kosek, lo. Wah, ayo, konco, yo. Konco mandek. Ayo no munyuk.
ora pangling temunyuk saka Pancawati. Didelok wae kae rupane ngaine dasar munyuk kethek kerah. Kaya ana munyuk wedok silite abang kae. Kanca. Kaya ana buta elek. Elek gundulmu ngletak bathukmu krowak le. Munyuk iki gamane papalane ming watu, lupute watu kayu. Beda karo ade ya, Cok. Yo, gamane. Paling ora wae iki gamane pedang, tumbak, geligen, bandel. Yo. Watuku karo dasmu isih atos watuku. Tak balang watu dasmu pecah. Aduh. Pecah. Ya ora sanggup pecah, ndak sanggup pecah barang. Wedi ngono wae wedi. Ayo ora bakal wedi. Ha buta munyuk kaya ampuh buta arek kok piye? Munyuk ming derajate kewan, arek ngopo kowe? Ya no, buta karo munyuk tetep cerdas munyuk. Cerdas buta. Cerdas munyuk. Walah, cerdas munyuk. aku tak takon ngene. Kenapa? Kowe muni kewan sing cerdas, aku tak takon dapurmu, Takono mesti bakal tak jawab. Tikus sapa sing sikile loro? Ayo kowe. Tikus sing sikile loro. Apa, Cok? Ora iso goblok kok. Mickey Mouse. Hah? Mickey Mouse sikil tikus sing cacahe loro Mickey Mouse. Ayo. Apa ora? Bener ora? Bener apa ora? Cerdas munyuk mbangane buta. Ayo coba ayo. Saiki kowe tak takoni. Apa? Bebek apa sing sikile loro? Donald bebek. Goblok. Lho. Donald bebek sikile. Lah kok iso? Kabeh bebek sikile loro. Kepiye kowe iki? Iso ora? Pinter munyuk. Jan. Munyuk iki mung kewan ora gleleng kang apa Kabeh kewan iki derajate sak ngisore makhluk ngerti ora? Ya ora isih pinter kewan mbangane buta. Kok iso? Ayo. Kewan luwih berguna timbangane kowe kuwi buta. Buta iki gunane apa ora ana gunane? Engko tengah wengi wis modar. Kewan gunane akeh. Wulune iso kanggo dienggo gawe tas, iso dienggo gawe apa wae, gawe karpet ya iso. Daginge iso dipangan, untune iso dienggo, siunge iso kanggo, teleke iso dienggo pupuk, iya ora? Iya apa ora? Kowe telekmu nggo pupuk iso ora? Wong pupuk lambemu kuwi. Telek buta kuwi ya ora iso nggo apa-apa. Kowe jan iki manaske kuping munyuk siji iki. Ayo nek kowe ngrembug nggo pupuk ha to? Iya. Berarti ngerti pupuk Sriwijaya kowe, Pupuk Sriwijaya ana ning kene. Ning kene. Sumatera Selatan. Kuwi pupuk urea itu. Iya. Berarti kowe ngerti gang pupuk, gang telek kowe ngerti kowe. Jelas. Tak takon. Takono. Telek pitik jenenge apa? Telek pitik. Cara Jawane to? Jawane apa? Telek pitik jenenge lencung. Iya, kowe telek kebo jenenge apa? Telek sapi jenenge apa? Telek kebo jenenge letong. Telek sapi jenenge ya letong. Cara Jawane. Telek wedhus ayo. Telek wedhus apa? Telek wedhus jenenge itil. Serintil. Nganggo haut ora. Serintil. Mbok tak omongi ya. Weh. Munyuk. Tak omongi ya. Apa buta? Aksara Jawa ki iku pancen angel, ngatake iki tembunge pancen angel. Intil kuwi nganggo TH. Intil kuwi tegese telek, wedhus. Nek tok ilangi hane, ha to. Kuwi ya bentuke kaya intil. Ning kudu telek. Aku tak takon karo kowe saiki. Ya kabeh telek aku ngerti. Iya saiki. Perdana Menteri Zimbabwe sapa? Sapa? Dong ora. Hah? Ora ngerti. Ora dong ta kowe? Ora ngerti. Ah sing ora iso, utekmu isine ming telek kok. Bajigur. Utekmu isine telek. Ha iya kok. Halo, ngopo kowe? Iya. Tok buta. Ngopo nyuk-munyuk? Nek kowe jan
ngakoni yo kowe nek iki tak takoni bab telek. Ha iya kowe. Upama kowe nemu telek. Kowe arep mbok tinggal apa mbok tunggoni kono? Nek kowe nemu telek. Iki dong ora. Ayo ditinggal amem telek kok nggo ngopo njukan? Oh, arep njumuk piring kowe. Arep njumuk piring dienggo lawuh teleke, ya. Nek tak tunggoni, nek mbok tunggoni kowe wegah nek didome kancane, ya. Berarti teleke arep mbok pek dhewe. Piye? Bales lah kowe iki. Karo munyuk wedok kok kalah to kowe iki, ha? Munyuk Lisa. Apa? Apa to? Iki umpama kowe karo aku mlaku-mlaku, ha to. Ning kono nemu sebuah letong mengko isih anget. Kuwi mengko diparo ya, kowe aku ya. Rasudi. Wah, berarti tok gablak dhewe kowe ha. Asam iki. Wah, ngopo meneh kowe? Wis ra ngomongke telek, aku ora trimo. Aku ora seneng bab telek-telek sing baku buta bakale kalah karo munyuk. Wong nek gelut nganggo akal. Aja nganti kalah rudran dadi munyuk. Kae balane Prabu Rama Wijaya. Kowe ngerti ora ana hadiah gedhe banget tumrape karo kowe karo aku awake dhewe kabeh. Kowe tah siji buta siji iso mateni munyuk 100 dinai perumahan kowe. Yo, tawur. Usai watu. Kowe aja ya. Yo, ducane watu to. Woi, siap. Gamane dibalangke. Yo, maju yo. Kowe ora tau ngene kowe langsung. Kowe. Wah. Sikil. Yo. Wah. Ayo. Kowe ora trimo balange, sandal balange, watu balange, iki balange kabeh. Walah. Yo. Kowe. Mumpung mandek. Lah. Mundur.
Sang Surya ketawengimo surem sorote tan padhang sesekan samya alung gegodhongan lesah anggelasah pancurane kembo balumbang asat tirtane wader bang dahat kekitrang kasangsaya kang ulam tombro apa darunane mangkono labet kaperbawan sungkawaning Dyah Ayu Dewi Sinta ingkang kapisah kelawan Sang Rama Wijaya. Duk semono Sang Dewi ingkang dahat Sulistyang Warni kawis tingalang anggeng aking salirane labet ameduh kita ninggalih lenggah ngalentreh ngorerikma ing sak ngandhaping wit Nagasari jroning Taman Saka ingkang kepareng saged kelawan lenggahira atmajaning Dyan Wibisana nami Dewi Trijatha kenya remaja putri pasemun nangu jiwat kenes wicarane gandes luwih sak solahe sarwi manembah padha brengeng pindha puji ning Brahmana sesanti jaya jaya wijayanti nuwun pasang animah nak mik imik noh nang ino yuni nyuwang tapang tuwang nang dewi ni nyotno iya pun punah pencineman iya percineman jenengmu sapa una mok mleng nama mok mleng nama kuwi apa mok mleng nama kuwi apa tegese mok mleng nama kuwi apa mok mleng menika nganteng nama nika asma nah nyeneng kula nika nganteng ganteng ngono ganteng oh iya kula wonten menipun utuh anan nyun makmu dahamu aduh sing cetha percineman nipun utuh makmu dahamu no apa makmu coba kuwi irunge kuwi rada dibuka sithik makmu dahamu makmu iki sapa Prabu Dasamuka lah rak ngono rada cetha dadi kowe diutus karo Prabu Dasamuka ngene nyeh oh iya bu maknus nek ngiwon ning taman Ango
ngurukno menika. Ngalengka. Oh iya. Nggih. Arep ngopo ning kene? Nyanyi. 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 Nyanyi ki nyanyi. Nyanyi. Waduh sing cetha coba irunge dibuka. Jagi. Oh jagi ya. Ngakmune. Kula ngawat-awatono ya perjineman. Nggih. Ngakmune menghibur. Menghibur. Oh. Menghibur Dewi Sinta. Oh iya. Tolong kowe jaganono ning kono, aku tak takon-takon karo Dewi Sinta ya perjineman. Nggih. Menapa menggah darunanipun Sang Dewi Sinta? Dene paduka namung tansah ngungun kewala wijiling waspa saking netra kados dineres. Mongko nyatanipun menawi kula ingkang ningali boten sekedhik cacahing para wadya raseksa ing alengka menika ingkang samya gugur madyaning palagan kendhih dening pangwaosipun para wadya wanara ngaten. Trijata, aku aluwung ora tumitah ana madya padha. Sukalila aku tekaning pati yen to enget ingkang kaampil dening ingkang Wasri Dasamuka. Ora liya mestakane Pangeran Rama Regawa apa dene adhiku Si Lesmana Widagda. Sakarone kang wis padha seda. Siya gunane apa aku tumitah? Lan bakal pira suwene yen toh aku pisah. Lan rasa sengsemku kalamun uripa yo mung dadi cecadan. Batobat. Sampun ngantos klintuing pamawas. Mestaka kekalih ingkang dipun awataken mestakanipun Sang Rama Regawa menapa dene Sang Lesmana Widagda menika nyatanipun namung kinarya jejontrot mulih paduka Sang Dewi kepareng lelados dening wong Prabu Rahwana-raja. Menika sanes mestakanipun Raden Rama menapa dene Raden Lesmana. Nanging menika namung lare jejaka kalih telukan saking negari Magadha ingkang kekasih Raden Sengkala lan Sengkali. Yen ngono kebak Daracara Prabu Rahwana-raja pinter gawe gogrok ing atiku nanging kaya ngapa to padanging rasaku bareng midhangetaken aturmu yen mestaka loro iku sirahing Sengkala apa dene Sengkali telukan saka Magadha matur nuwun ya Trijata. Kumbang ngingsep sarining kembang kuno pasang bendane Bambang lan Endang rambangan goleki jatining lanang. Trijata bukakno lawang ya nduk Cahayu pun wa ingkang prapta Trijata. Oh inggih wa kula bikakaken.
Ya. Wong ingkang rawuh. Ronan wong ayu Trisana. Ya. Belajar. Pronanku Cahayu Trijana. Nun inggih, Wong Prabu Dasamka. Mula pun Kakang prapta ning Taman Argasuka kene kuwi sepisan tetinjo marang wakmu, calon wakmu ya calon bojoku Rekyan Parasinta kaping pindhone pun waya kangen marang pronanku sing banget tak tresnani, pronanku sing moblong-moblong, pronanku sing ayu dhewe. Trijana. Inggih, Wong Prabu Dasamuka nggih paling boten menika. Nggih. Menawi ajeng anu napa nggih naminipun pacaran. Heeh. Panjenenganipun nggih kedahipun siram rumiyin ngaten lho. Paling boten niku siram, gek sikatan, gek ngangge parfum. Dados nek mriki niku nggih pun saking katebian niku saged wangi ngaten niku lho Prabu. Kula kok mbikake niku mak seng ngaten niku nak nggih ketara nek mboten siram to panjenengan niku. Ya, kowe iki nek ngerti pun wa arep prapta ning Argasuka kene iki paling ora ngarep kene tok nehi kamar mandi lho. Pun wa tak siram jamas. Siwa bakal ketemu marang wakmu nek wis wangi lak ya. Trijana. Nggih, Wong Prabu Dasamuka. Pun wa iki kangen karo kowe. Kula kenapa Dewi Sinta ayo? Ya Sinta karo kowe. Sinta kangenku mergo aku rasa tresnaku kang banget. Aku kangen karo kowe mergo kowe kuwi keluarga aku dhewe. Inggih. Pun wa nek tekan Taman Argasuka kene nek ora tok tembangke, rasane ana sing kurang. Wis suwe pun ora tok tembangke. Inggih, panjenengan anu kepengin tembang menapa Wong Prabu? Aku kepengin Trijana bawa. Bawa menapa? Aku ora bakal njaluk bawa apa ning coba. Coba gendere diwalik pelok barang. Nah, pelok barang. Oh nggih, pelok barang nggih. Saben-saben aku ketemu karo sing jenenge Trijata Orkarus Alaso. Kuwi nek ora nembangke dandang gula Malangan, rasane pun kaya ana sing kurang. Coba nduk Cahayu. Nggih, yen aku pentas wonten mriki nggih. Kowe nembango dandang gula Malangan pelok barang ya Cahayu. Nggih, Pak Prabu. Ya, tak rungokke, yo. Ayam. Nah. Ayo gampange kon melu. Kang mubalnya putih. Edan suaramu Cahayu wah. Kira serak-serak sekedhik boten menapa-napa nggih Pak Prabu. Yo, arep kowe bocah saka Jaban Rangkah. Nanging nyatane suaramu iso dindelke ngupakara nggon budaya Jawa mestuti marang jiwa hangga jiwa-jiwaning wong Jawa. Cih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Pun wa Bambang. Kok Bambang? Bambang. Bombong Banggam. Terus ke Cahayu iki dimidhangetake wong ngakathah. Simbok nganten
gambange dituthuk. Jit wonten paring dawuh Rama Prabu. Suarane adimu kepiye Jit? Biasa mawon. Wong lanang ki ya paling ora nek ngrungokke swara ki ya mbok mis-mis apa piye ngono lho. Ngerti swara ditembangke ngene iki angel-angel lho iki ora gampang ra sembarang wong iso lho. Anggepmu suaramu ki apik apa piye? Lho, Rama Prabu pun nganu niku wong nakokke penonton. Wonten kula kados pundi? Sae menapa sae? Lho. Wah, ora iso. Aming Trijana kok tetep apik idolaku. Aku kuwi duwe idola sinden jenenge Elisa Orkarus Alaso. Hale ming suaramu ora ono apa-apane. Monggo suaraku ki memper lho karo sing Alaso. Beda. Nek kae Elisa Orkarus Alaso. Nek kowe Trijana Orkarus Alaso. Menengo iki. Terus Nduk. Delima putih kembang ya. Weh, Jan. Suaramu iso melengking. Monggo gamelan iki tak rasa nadane cukup tinggi. Menika sebabipun kula menika nyantrik. Ya, kowe nyantrik. Nyantrik wonten kemasan menika wonten dalemipun dalang Ki Utara Widayanto menika ingkang ngajari kula. Dalang saka Yoja kae. Nggih. Sing dapure kaya asu kae. Akeh kotok percaya. Jarene lho iki jarene. Kowe nek gugu, kowe nek kados Arya Penangsang. Ayo, kowe nek gugu pun kowe aja srawung karo sing jenenge Dalang Utara Widayanto. Sebabipun. Meteng tenan kowe nek nganti. Aduh. Terus Nduk. Tekan apa nggih? Kula nggih rada kesupen. Delima putih kembang. Sampun. Tega temen. Oh iya nggih. Tega gawe juane ngati suwan loro sungna kadosipun kula niku nggih kangen menapa dene kapang swantenipun Wa Prabu Dasamuka mbok menawi saged larekipun saklajengipun niku saged duwet kalih kula ngaten lho. Duet kok duwet. Oh nggih, duet. Gedang. Nggih. Oh sae sangit. Sangit ki. Sangit ki mambu. Oh nggih. Kumlawering jogan kapan boyo rawo. Ya ampun Prabu Dasamuka niku nggih budaya sejatosipun. Lah iya. Terus ke ya, Nduk. Nggih. Pidangan singa miruta kinaryo cancangan sapi
jagung apoteker pacon tresno marewangi korban jiwa rokok wangu aro Tangasula watane Trijana maju maju wong anu Jih, maju malih. Oh nggih. pun wa bakal suka pitambuh bakal takon ya Nani nggih wa Prabu. piye wakmu apa wis ana tanda-tanda bakal gelem ngladeni marang aku piye aja kuwatir janji wakmu Sinta gelem manut lan nurut marang Dasamuka apa meneh gelem dadi garwaku. Trijata kowe nyuwuna apa wae mesti bakal tak turuti. Ngono? Nyuwun pangapunten ingkang kathah, kula aturi sabar nggih, Wo. Sabar. Sabar. Nggih. Bola-bali kok koming sabar terus. Wis pirang-pirang sasi, pirang-pirang tahun kok isih kon sabar. Sing kuat kuwi sapa, ha? Kowe tak tandur ning kene pamrihku dimen ngarih-arih, ngripih, ngerayu atine Dewi Sinta. Lah kok angger aku tekan kene mesti ming disemayani. Ora guna kowe ning kene Trijata, kowe ora guna mapan ning kene. Nek Sinta isih kaya ngono kuwi. Mangke rumiyin to, Wo, batu-batu, Bab. Sampun kados ngaten. Wontenipun Sang Dewi dereng kersa ngladosi paduka menika, jalaran nembe ngelampahi tapa brata ngaten lho, Wo. Tapa? Maksud lo tapa sing kepiye, ha? Lah inggih napakaken paduka menika. Abet anggenipun badhe ngladosi Nalendra Gong Binatara pramila panjenenganipun kedah sesuci langkung rumiyin. Rak nggih ngaten to, Wo Prabu. Ngono kuwi tenang kok. Tenang. Nggih saestu, Wo Prabu. Ya. Mara coba kowe sumingkira dhisik tak temonane wakmu Sinta. Nggih, monggo, Wo, monggo. Sinta wong ayu. Sinta. Sinta. Aja meneng wae to, wis. Sinta. Rahwana kowe wong candala Rahwana. Larak ngono. Sakarepmu nggon muni. Kowe gelem nyuwara ngono atiku wis lega. Aku seneng. Mergo aku kepengin krungu suaramu. Piye wong ayu? Piye? Pancene sirih aku sapejagung karo kowe Rahwana. Nanging labet ora kuat nyampah seseking dadaku. Mula paripaksa ora ketang seklimah aku darbe penjaluk marang kowe ya Rahwana. Wis lumrah. Apa wae iki nganggo bebono kuwi wis lumrah. Sinta. Njaluk kowe njaluk apa Yayi? Nyuwuna sing aneh-aneh, ora apa-apa. Nganarana sing aneh-aneh. Apa nyuwun suweng berlian sing mripate sak kenong-kenong? Apa kepengin nganggo dodot emas ginepeng 24 karat? Apa kepengin
nganggo mas inten kancil dolanan ombyo inten dakon duit dinar mesti tak turuti wis matura aja pekewo kowe ha mung siji penjaluk yo marang kowe Rahwana aku ndang balik nono ngarsane guru nadiku Sri Rama Wijaya aku rasudi ngladeni kowe Ratu Angkara Murka dasare kowe jireh getih wedi mati buktine ora wani adu arep karo Prabu Rama wani mung laku cidra nyolong bojone liyan Rahwana leleteking jagat glah-glahing bumi calon nintiping neraka jahanam kowe Rahwana wong wedok dialusi ora kena dikasari ya mrangka ha ora ana gunane kowe urip ning kene mung ngece to samuka kowe beti tak pateni kowe Sinta oh sabar Prabu sabar Boh ora dipenggak Trijata karo Drajit dadi kelalar kowe ya dadi glepung kowe Sinta ayu rupamu nanging pangucapmu landhep ngungkuli braja lungit banget nggonmu nyepelekke ya kowe nyepelekke Rahwana Sinta Rama Wijaya kasingta antepi apane bagus ya bagus aku gagah ya gagah aku digdayane digdaya aku sugih aku Ratu Mlarat kluyuran turut wana lah kok kaya ngono kok demen ngenes atimu lho kok boti iki ngopo Nadyan Mlarat mungkuing bondo nanging Sri Rama kae sugih kesucen sugih kabecikan sugih kautaman ora kaya kowe Rahwana nadyan sugih donya nanging asor bebuden ora duwe jiwa satriya kowe Rahwana asor yo ben ora duwe satriya yo ben sing penting sugih tiwas luhur budine nek uripe melarat ora ana gunane ya ora Trijata nggih boten po wis cangkeme arep ngewangi Sinta kowe menawi kula nggih ingkang sugih bondo tur nggih luhur bebudene komplit ngaten lho. Wah, ora caturan ro dapurmu. Wong sing kadi kowe gelem ora ngladeni karo aku, Sinta. Sukalila aku paten ana wae tinimbang pisah kelawan garwaku Sri Rama Wijaya Rahwana. Kon mateni tenan kowe. Kowe kon mateni tenan. Kowe njaluk mati apa piye? Eman. Wong ayu kok dipateni. Wis. Ya. Wis ora apa-apa. Tutukno. Ngono. Tak sabar-sabarke. Tak enteni. Sesasingkas aku bakal teko kene. Trijata. Nggih. Punwa sesasingkas tekan kene. Oh to? Nggih. Punwa sesasingkas tekan kene. Mangsa bodho ngrepa. Wakmu Sinta ben gelem karo aku. Punwa njaluk pamit. Nggih, ngestakaken dawuh Paduka. Yo Sinta aku njaluk pamit Sinta. Marambah makaping-kaping
nggone Rama Prabu tetinjo marang Dewi Rekyan Warasinta ning Taman Nargasaka kene. Saben rawuh ming disingkur parandene saiki gelem adu arep catur netra. Apa pinter nggonmu nulata, pinter nggonmu ngare-are, pintermu nggonmu ngrayu sarta ngripe. Yen tetelo ngono, Dewi Sinta, kowe arep gawe culika apa meneh? Mas. Piye? Dadi wong kuwi aja seneng cubriya karo wanita. Kowe iki aja ora ngerti karo atine wanita. Wong wedok nek ora nanggepi dikira sombong, nek nanggepi mesti dikira geleman. Ya ngono apa ora? Loh, nyatane, kuwi nyatane. Sajake kuwi dadi nyatane. Sajake petungane wis njlimet. Ambal-ambalan Rama Prabu prapta ning taman kene. Dewi Sinta mlengos keladuk ewa. Aja meneh gelem nyawang. Kuwi wae blas-blas. Ndrawili ucape Rama Prabu basan kaya bedet sewuan tumangsan. Parandene seklimah wae datang tinanggapan dening Sinta. Apa merga wis mupus sarta pasrah? Yen ndak semono kae ngeboti guru lakine Prabu Rama. Apa dene adine lanang Lesmana. Nanging reh ning sakarone wis padha tekaning pati, padha mati mutar. Merga tak ketok ndase wekasan rubuh beteng sucine Dewi Sinta. Gelem lati mancing jroning tilam sari, njur gelem dipek bojo Rama Prabu Dasamuka. Merga wis dadi randha. Ya ora? Lah. Saya nekat ucapmu to, Mas. Njur anggepmu Dewi Sinta kuwi janda kademen ngono apa piye? Wong wadon kuwi apa wae kudu metung wektu ngono. Ora gampang iso lali. Wanita kuwi nek kebacut lara ati angel tambane lho, Mas. Ah, beltut, belgedes, gamblis. Wong wadon sing kaya ngono kuwi tanggep wong wadon sing ketinggalan zaman. Kowe coba ngrasakno dadi wanita. Amoh. Dadi wong wanita ki rekoso e. Abot. Ora ana bobote, kodrate wong wedok kuwi ming ning mburi. Loh. Wanita sing ning mburi kuwi sing tok anggap ketinggalan zaman. Saiki derajate wong lanang karo wong wadon kuwi wis padha. Ra ana tembung wanita kuwi mung dadi kanca wingking, dadi dienggo kanca batih tok. Apa maneh mung dienggo babu kuwi ra ono, Mas? Salah besar kowe, gagal paham kowe Trijata. Apa kowe urung tau krungu tetembungan wong wadon kuwi kepanjangan rikma kerebitan nyamping. Lan wis dikodrake ning donya iki menawa wong wedok kuwi gaweane siji manak, loro masak, telu macak. Lambemu, Mas. Nek ademmu kaya ngono, wanita ngendi sing gelem karo kowe? Anggepmu wanita iki kewan ngono apa piye? Numpak becak ra nggo setir. Cakep. Cakep. Wong jeplak kowe ra iso mikir, Mas. Kowe iya. Bales no pariane. Nabuh peking kurang seru. Cakep. Basan jengking kurang jero. Kowe iki mendem ciu apa piye to, Mas? Iso ngelawan. Wong nandur pari. Ngerti aku karemu apa? Kowe iki kaya wong mendem jiwa omonganmu nglantur tekan endi-endi, Mas. Lho nyatane kok apa? Sing jenenge wong wedok kuwi jane luwih ampuh timbangane wong lanang. Kekuatane wong wedok kuwi paling ora 10 kali lipate wong lanang. Lambemu aja waton ngucap kowe. Buktine apa nek wong wedok kuwi luwih ampuh saka wong lanang? Aku nek ngomong ra waton ngucap ana buktine. Wong wedok ya, wong wedok. Wong wedok nggawa gunung loro kuwi ra tau sambat. Kuat ra tau sambat, dene wong lanang nggawa ndok loro ra tau netes. Isih ampuh wong wedok ngono. Iya apa ora? Wong lanang nggawa ndok loro ra netes. Iya ya, heeh wis. Sekarang ling ngremi kurang anget kok ya. Saiki tak takon meneh. Piye? Kowe ngerti batu bara kae ngerti apa ora? Ngerti. Ah. Apa? Minyak ngerti? Ngerti. Gas ngerti? Ngerti. Inten berlian Ngerti kabeh. Kuwi kabeh asale saka ngendi? Bumi. Nah,
Bumi dudu pakmi, berarti saka wong wedok ngono. Bumi dudu pakmi, ya apa ora? Sik. Aku tak takon. Carane njimuk batu bara, carane njimuk emas, minyak gas ku mau carane dipiyake? Lho, ya dibur. Sing duwe bur ki mung wong lanang. Arep apa? Sing debur ki wong lanang. Nek wong wedok debur ki jenenge waria. Iki jenenge apa? Apa? Iki delok. Kuwi jempol. Iki apa jenenge jempol? Ibu jari. Lah ibu jari. Ah. Jakarta ditetapkan sebagai Ibu kota. Iya, pinter ibu kota. Ya. Terus tanggal 22 Desember kuwi hari Bapak. hari ibu. Bapak. Hari ibu ya to. Bapak yo nyok kowe. Ana nyanyian cah cilik-cilik kae lho. Apa? Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua juga sayang bapak. Nah, berarti loro-likur kuwi hari bapak. Loh, cara ngendi kuwi? Ayo cara aku. Wong 22 Desember saiki jalan-jalan kae ya jenengane nganggo jalan pahlawan wanita. Jalan RA Kartini, jalan Cut Nyakden. Oh. Kuwi dalan-dalan kuwi menggunakan nama-nama pahlawan wanita. Oh, saiki umpama liwat jalan-jalan wanita kuwi mau umpama macet piye? Umpama macet. Ya lewat mesti liwat dalane wong lanang. Kok iso? Jalan tol. Kowe tol kuwi dalane wong lanang. ngono. Nek wong wedok kuwi til. Karepmu Mas. Piye? Aku ora mendem, ngerti ora? Kasunyatan bareng Rama Wijaya mati, Dewi Sinta arep madik-madik. Mergo dadi rondo yo madik-madik kepengin dadi bojone Prabu Rawana. Ya ora? Indrajit. Ngopo? Jagat iki jebul lamun manggon ana ing kowe. Kebak ing cidra kang sarta Daracara miturut aturane Trijata. Aku wis ngerti sirah loro kang tok gawa manjing jroning taman saka kae dudu mestakane Raden Rama Regawa kang sarta adi kula Lesmana Widakta nanging kae telukan saka Magoda jenenge Sengkala lan Sengkali ya para Indrajit. Kowe ladalahe Dian. Trijata. Cangkemmu elek tenan kowe Trijata. Ngubal-ubal wadi kowe. Keparat kowe Trijata. Kowe menungso amung blegermu nanging wujudmu kuwi satu wana. Wujudmu kewan kowe Trijata. Kowe kewan sikile papat. Buntutmu colok. Iratmu melet-melet. Kokean ngiler. Gaemu jegok-jegok asu kowe ha. Ora rewang karo sing tok eloni ning semune rasamu rubuh. Kowe rubuh karo si Rama Regawa. Kowe wani miyak wadine wong Alengka. Yo. Laraning atiku Trijata wis ora iso dipitung meneh. Muga-muga jagat saisine iki nyekseni. Jagat saiki isine nyekseni kowe tak kutuk kowe. Besok kowe bakal dadi kena sing sial, dangkal, sebel, gedhuwel, ngerti ora? Kelakon kowe sesuk duwe bojo, kowe bojomu munyok tuwek elek modar kowe. Saiki ngene wae. Saiki ngene. Perang gedhe iki disebabke mergo ming rebutan wong wedok saru yen dinulu. Mula katimbang perang iki ora rampung-rampung, luwih becik Dewi Sinta tak pateni. Sinta tumekaning pati tak kira perang rampung. Perang gedhe iki mergo dapure Sinta. Mula kowe pateni dina iki Sinta.
mung mergo wanita apa? Kudu ya, Mas. Perang iki disebabke mergo do duwe adeg-adeg sing wengis, do kepengin dadi wong ampuh, kepengin ketok sekti, kudu mergo Dewi Sinta. Nek kowe arep mateni Dewi Sinta abot sanggamu, Mas. Saiki kowe ngadepi aku dhisik wae. Ayo. Patenono aku. Patenono aku wis jeleh dadi keluarga Ngalengka. Aku ikhlas yen to mati. Wong bakale negara Ngalengka ya bakale lebur, Mas. Wangkal kowe Trijata. Mengake kating mangkal laksan during tenggak. Ya Sinta. Trijata titenono wae. Nek kowe arep melu bapakmu Gunawan dadi pengkhianat, nek kowe arep melu bapakmu dadi pengkhianat negara, ketemu Indrajit tugel dasmu ngono lho kowe. Tulung iki ngelipur iki atine Dewi Sinta lagi sedih banget. Nggih, menika wau panas suasanane pun panas. Mila patuko Dewi Trijata kalawan Dewi Sinta monggo kula aturi semeni kemawon. Nggih. Nggih, menika tulung golekno lagu-lagu sing dangdut-dangdut po piye ya. Nggih. Ben seneng ngono Limbuk Cange. Nggih. Nduk, apa, Mak? Iki dienggo nganu jengkare ndaramu putri iki. Ayo dilagokke apa, Mak? Larase pelok. Oh iya. Lagune nek iso apa ya? Tembang kangen apa ngono ya, Cange? Tembang kangen. Ya, aku tak salin busana iki kok tak madeg bintang tamu bar iki. Isaken dawuh. Ayo, Nduk. Tembang kangen. Iya, Mak. Wah, apik tenan tembang kangene. Durung kok. Monggo kanca-kanca. Monggo Ibu sinden-sinden. Jumeneng mawon, Bu.
Matur nuwun. Nduk anakku Limbu. Apa, Mak? Suasanane gayengku marenggeng ya, Nduk. Iya. Didelok padha uyung-uyung anyeng kuyung, ulung-ulung padha tetulung, urun-urun padha rukun ya, Nduk. Iya, Mak. Iki aneh ngendi, Mak? Iki aneh ngendi? Adewe iki aning Sumatera, Nduk. Iki Sumatera. Sumatera. Aja to padhak kene Yoja kana. Oh iya. Mula sadurunge iki engko wayang kulit kuwi dilakokke sewengi atas. Kowe karo aku uluk salam ya, Nduk. Iya. Kejaba kuwi ya njaluk ngapura marang para warga ing Sumatera kene. Oh iya. Menawa ana kaluputan, ana cewete ngatur kuwi nyuwun pangapunten ya, Nduk. Ya sabab kowe karo aku ki termasuk dalang ajaran. Oh iya. Dalang sing durung wanuh marang sing sanes kara. Mbak, lagi ming wani-wani. Iya. Malam ini iki duwe gawe apa? Tak wacake ya, Nduk. Oh iya. Mundi dawuhe Bapak Budi. Puyer, Nduk. Oh iya. Sing rikala semana Pak Budi kuwi nyponsori aku karo Elisa. Oh. Rikala semana ning Yogyakarta kuwi aku duwe program ning TVRI Ngayogyakarta. Jenenge apa, Mak? Gotren, gongso ngetren. Oh. Kuwi talene utawa artise iki ana Lisa, ana Tatin, ana aku, ana Dimas Tejo. Kuwi Pak Budi kuwi ya nyengkuyung, Nduk. Oh iya. Terus kenal kowe karo aku. Terus kelakon kowe diboyong aneng tekan kene kuwi. Oh, dalam rangka nek ora kleru iki ewuh mantu, Nduk. Mantu. Sapa sing dimantukke, Mak? Iki panjenengane Mas Nanda Priyatna Rikin, putra keempat dari Bapak Maltan Rikin dan Ibu Yuna Hanum. Oh iya. Daupasta kelawan Mbak Regina, yo. Ayu Kinanti SPSI. Oh iya, Mak. Menika putri kedua dari Bapak Dr. Andesu Sriyanto MM dan Ibu Sri Naningsih Astuti SPD MM. Wah, hebat. Ewuh mantu. Aduh, iya. Panjenenganipun Bapak Sriyanto malam ini nanggap wayang. Oh, syukuran to nih. Duwe gawe mantu ya, Nduk. Iya, Mak. Mula kowe karo aku ya ora ketang sithik kuwi melu urun-urun rembug. Babakan apa, Nduk? Babakan temanten kuwi mau ndongake muga-muga Mas Nanda kalau Mbak Regina kuwi bisa runtut salaminira ya, Mak. Amin Allahumma amin ya, Nduk. Iya. Mula prinsip adek-adek wong omah-omah kuwi cara Jawa kono ana tatarane ya, Nduk. Oh iya, rabi kuwi mau. Wong rabi kuwi ana tatarane. Tatarane ana apa wae, Mak? Ana 5. Iya, siji apa, Mak? Rabiati. Rabiati. Angka 2. Rabi Mukti. Angka 3 Rabi Saresmi. Angka 4 Rabi Ngrukti. Iya. Angka 5 Rabi Naluri, Nduk. Oh, kuwi tegese apa wae, Mak? Apa ana tegese ana wong Jawa ki sonate gathuk kok. Oh, ngono. Rabiati. Rabiati kuwi temanten lanang karo temanten kakung wis padha keplok, padha sayuk seka kapti, padha tresnane, padha senenge, padha mantepe. Oh iya. Sing kakung yo ngerti tentang latar belakange sing putri, kosok balene sing putri yo ngerti latar belakange sing kakung. Oh, wis dadi padha mantepe. Terus direstui marang wong tuwa. Oh, kuwi Rabiati. Angka 2. Angka 2 kuwi Rabi Mukti. Rabi Mukti kuwi tegese apa, Mak? Rabi Mukti kuwi rabi sing ditresnani merga bondo donya. Carane saiki materialistis.
kowe gelem rabi karo iki, si A gelem rabi karo si B, mergo si B kuwi duwe sugiyah, apa sugihe kliwat ukur. Arep si B kuwi duwe cacat, carane si B kuwi ora normal dadi menungso, ning mergo sugih terus si A gelem dirabeni karo si B kuwi mau. Oh ngono. Dadi tresnane mergo bondo donya. Angka 3. Angka 3 kuwi rabi saresmi. Rabi saresmi kuwi apa, Mak? Rabi saresmi kuwi rabi sing ming sedilit. Kowe kadang iso bayar, ngono lho. Kuwi rabi saresmi. Ming sedelo lah paling ming 10 menit. Contohnya rabi saresmi kuwi nek dolan ning Kampung Baru ngono kae. Oh. Bayar kuwi yo rampung. Dadi sing ditresnani kuwi mung jiwa ragane. Laire. Oh iya. Ming gedheke nafsu syahwate. Ngono, Mak. Kuwi rabi saresmi. Angka 4. Rabi ngrukti. Rabi ngrukti kuwi apa tegese, Mak? Rabi ngrukti kuwi mergo tulus welas rasa asih. Aku gelem rabi karo kae, mergane kae bocah sing kurang. Aku kudu dadi sempurnane. Kae kurang tak genepane, ngono kuwi. Oh, ngono saling mengisi. Kuwi apik apa ora? Ya sisa-sisane do nglakoni. Nek padha nrimane ya dadine apik ngono, Nduk. Oh. Angka 5, rabi naluri. Rabi naluri kuwi lho ana tetempungan wote ngati. Iya. Tresna jalaran saka kulina. Ngono, Mak. Biyen kuwi kanca kenthel. Heeh. Saka cilik tekan gedhe dadi kancane. Ning mergo saking kulinane awor, ya ta? Terus tuwuh rasa tresna. Oh, nganggo naluri. Terus ora ming kuwi, Nduk. Tresna rabi nganggo naluri kuwi tresna sing ora awur-awuran. Oh, ngono. Contone njuk ngrabeni mbokne ngrabeni anake, bapakne ngrabeni mbakne. Nah kuwi tresna sing ngawur, tresna sing ora pandang bulu. Mula tresna utawa rabi kuwi kudu nganggo naluri, kudu metung-metung, aja waton tresna. Tresna. Ngono. Nduk, Apa, Mak? bengi iki panjenenganipun Bapak Sriyanto lumantar Bapak Budi. Iya. Kepareng nimbali kowe karo aku. Duet karo Elisa or karo Salaso. Oh, ngono. Lah saiki lisane ngendi? Lisa lagi salin. Wow. Ganti kostum. Kostum apa? Mau rencana arep ganti kostum renang lho. Oh. Ora ngawur. Ya nganggo kostum bintang tamu. Iki karang ya Lisa ki bocah sing pinter tenan. Nek lagine mayang ya nganggo kostum dalang. Selagine bintang tamu ya nganggo kostum bintang tamu. Iya. Ngono mau. Bengi iki digelar gamelan mayang. Apike kaya ngene ya, Nduk. Iya. Iki ana ngendi, Mak? Iki ana ngendi? Nek ora keliru iki ning dusun Tanah Merah. KP3 Melitang Madang Raya. Kabupaten Oku Timur, Sumatera Selatan. Waduh. Aduh. Kowe karo aku Saka Ngayogyakarta. Wingi numpak pesawat. Wow, pesawat. Telepon. Yo pesawat montor mabur. Oh, ngono. Tekan Palembang. Nginep sewengi membengi mlaku-mlaku ning Palembang. Terus kawan mau OTW ning Oku Timur. Oh iya. Iki dikenalke ya, Nduk. Apa? Iki mumpung dijarengke gamelan wayang mongko kanca pengrawit ya ampuh-ampuh trampil-trampil
mustikaning pengrawit. Iya. Dasare iki kowe karo aku ya diberkahi karo pakdemu. Ya pakdene awake dhewe sing mapan ana ning Blitang kene Udakara wis ana 60 taun. Oh. Sopo? Pakde Sumadi. Oh, kuwi pakdemu. Weh, pakdeku kandung kuwi. Dadi mbokku kuwi adine Pakde Sumadi kandung kuwi. Oh. Terus Pakde Sumadi kuwi mapan ning Blitang kene wis tetaunan lho nganti lali karo Ngayogyakarta. Nganti tadi pengkhianat tumrap Ngayogyakarta. Ngawur. Lah ya wong nek bumi keleren kowe Ngayogyakarta kok njuk ora tau bali, ora tau tilik sedulur. Kudune iki sing tilik sedulur ki kowe, sing tiba enom ki kowe. Iya. Kudune sing dolan mrene iki kowe. Dolan rene iki ora gate ora akeh ndek, ora sithik akeh ndek. Ha iya. Wis pokoke sungkemku kanggo pakdeku, Pakde Sumadi. Menika cer pakde kula. Menika kula gedhe niku. Elek-elek kula niku nggih uyuhe Pakde Sumadi kula menika. Iya. Monggo Pakde Sumadi iki ning kene ya ngasta dalang. Monggo ya laris. Iya, Mak. Dasare nek ngendang ya apik. Le ngendang karo le gedhek seru le gedhek. Ha iya. Iya, Iki paguyuban karawitan menika naminipun sinten, Bu? Karawitan menapa? Karawitan waton teka. Iya. Ya, ora apa-apa dasar ya tabuhane trampil-trampil. Aku saka yang Ngayogyakarta ki ming nggawa pengendang tok. Kuwi pengendangku kuwi isih enom kuwi. Umure ya isih 20 taun. Oh iya ning kendangane ya ampuh. Tak gojlok pendak tina. Iya. Iki mongko ibu-ibu pesinden ya wis samekta. Ya ning aku kok kepengin Mbak apa? Bapak Budi kula suwun minggah wonten ing panggung. Pak Budi sapa? Ya Pak Budi sing ngaturi kowe karo aku kuwi. Kenapa? Wis kon ular-ular. Ora mung mbayari tok ning coba ular-ular. Monggo Pak Budi kula nyuwun paduka minggah wonten ing pepanggungan. Monggo dipun srepeki Ngayogyakarta. Monggo. Dung. Elisa. Wah ya. Iki sing penting iki malam iki sing penting iki kowe kok malah meneng wae. Iki coba Pak Budi. Kowe lah, tunggen delak tak nang ning nganggo lambe wae. Nang ning nong. Ya. Menika Pak Budi ingkang ngaturi kula sowan wonten Sumatera menika. Cek ya. Selamat malam, ngaturaken wilujeng dalu apa sugeng dalu, Mas? Bener wilujeng apa sugeng? Kabeh bener. Lah saiki bener wilujeng. Bener. Ya wilujeng ki slamet. Sugeng biar sugeng. Nek wilujeng karo sugeng kuwi rasa diperdebatkan. Ha to, kuwi kabeh padha. Mergane basa Jawa ki maknane akeh. Carane pamane iki basa Jawa. Kuwi satu ukara, dua makna. Kosok balene dua ukara, dua kata bisa satu makna. Contone umpamane dua ukara itu. Dua tembung, dua kata tapi satu makna. Oh, Pak Budi kan dudu wong Jawa. Jawa jare duka sewon mbak. Pak Budi ki dudu wong Jawa. Ning mangan bandane wong Jawa. Nek umpama ukara apa tembung ning satu tembung maknane dua. Umpama badhe karo wajeng.
Bade itu kan akan. Akan. Asep juga akan. Nah, Lah kalau sugeng itu kan urip Ha-ha. apa selamat? Sugeng itu urip apa selamat? sugeng kuwi ya iso slamet. Nah, Lah ngaturi nek sugeng dalu selamat dalu. Wilujeng itu selamat juga. Nek sugeng iku iso urip. Nek Ayo. sugeng dalu berarti iso urip dalu. Lah iya. Kabeh iki nek urip mesti bengi. Tak omongi ya. Karena basa Jawa kuwi arepa ming kacek sak huruf. Iya. Kuwi wae beda ukarane. Umpama garu karo garuk. Nek garu kuwi cetha sing nggo ning sawah, ngluku wae, nggo membajak sawah. Iya. Nek garuk ki rak cetha ngukur. Iya. Gatelen. Garuk. Garuk. Jeru karo jeruk. Jeru itu dalam. Dalam. Pak Didi tahu jeru. Jeru. Tahu dalam. Nek jeruk Jeru tahu. tahu. Buah. Jeru karo jeruk kan udah beda toh. Turu karo Jeruk. Turu karo jeruk. ora. Turu karo apa, Pak? Turu karo apa? Jeruk. Jeruk. Ya ora kok. Nek jeru lo jeruk. Ha to. Maru karo maruk. Maru kuwi poligami. Maruk kuwi wong ngongso. Ha nek turu karo apa, Pak? Tumbal. Ya ora iso kok ya. Turon. Hmm. Teturon. Ya. Areng jebloske reti aku. Ha karang jenenge Lagi basa jahat. ki ya ngono kok ya. Coba Pak. Pak anu kan monggo kula aturi ngendika. Pak Budi, Pak niki Budi. panjenengan itu yang udah dawuh atau yang memanggil atau yang meminta atau yang memerintahkan saya juga Mas Toro untuk sowan dalemipun Pak Sri. Sebenarnya Pak Sri atau Bu Sri itu pernah itu apa ya? Pernah Silsilah. silsilahnya itu siapanya Pak Budi? Oke. Ya, Bu Sri itu kakak saya pas. Jadi Bu Sri itu nomor 1, saya Ya. nomor 2. Kakak kandung. Kandung. Waduh. Iki Kakak kandung. iki sedulure Pak Budi ya. Wah, ora Iya. bayaran ki sak dhewe. Kita sumbang. Sumbang tenaga. Nah itu berarti kakak kandungnya yang Bu Sri. Bu Sri, Panjenengan sama Bu Sri itu lahir di Sumatera atau lahir di Jawa? Sumatera. Sumatera. Kalau Bu Sri lahir di Sumatera juga. Palembang, Di sini. Di sini Belitang. Belitang. Pak Budi juga di Belitang. Belitang juga. Oh, tapi kok iso Jawa? Di Belitang banyak orang Jawa. Jawa. Oh, lingkungan Jawa karena lingkungan Karena Jawa. lingkungan Oh, gitu. Kok bisa tahu wayang? Orang Jawa. Berarti waktu di Belitang pernah nonton wayang juga? Pernah. Oh, sering ya. Dari dulu udah sering ada wayangan. Oh, Kakek gitu saya lah. itu senang apa? Setel radio zaman dulu radio yang nggak ada televisi. Ya. Itu wayang. Tapi aku nggak ngerti artinya sih sebetulnya. Oh ya, tapi rasanya gimana? Musik semuanya itu saya senang dengerin. Senang. Senang dengerin. Apalagi lihat sindennya ya, senang. Sampai ditemukanlah saya waktu itu tahun 2000 berapa ya Pak Budi? 19? 18? 19. 2019 saya jadi mitranya Pak Budi di Jawa. Nah, kita ada mempromokan satu produk bersama. Jadi saya mitra Pak Budi, gandeng mitra yo ning kene nyumbang. Ora Mas, kowe iki yo kancaku nyumbang Mas. Kusi aku tak ngitung saweran sih kek. Jadi mungkin Pak Budi sebagai wakil dari keluarga, ada dari semua keluarganya ada di sini, datang dari segala penjuru. Mana aja keluarganya? Ada yang dari mana ya? Jawa. Dari Jawa ada. Jakarta kebanyakan ya. Kebanyakan Jakarta. Lampung ada. Lampung satu RT datang semua. Hebat. Tepuk tangan untuk Lampung 1 RT. Ada Lampung terus bingung lah ininya. Palembang juga. Palembang juga ada. Segala penjuru ya ada. Ya. Tersebar. Dan semua itu nggak mungkin tahu bahasa Jawa cuma setengah-setengah ya. Tapi dipersatukan dalam pertunjukan wayang tuh hebat loh. Iya. Kok ada ide untuk menggelar pertunjukan wayang ini, idenya Pak Budi, apa Pak Sri, apa Bu Sri, atau Pak Yos, atau siapa? Yang jelas saya berdiskusi dengan kakak saya. Ya. Tapi sebetulnya kakak saya juga nggak begitu tahu wayang. Ya. Tapi kita mencoba katanya suruh nguri-nguri budaya. Ya, tepuk tangan. Jarang loh wayangan itu dalam pernikahan apalagi di luar Ini pulau. pertanyaan yang paling penting Pak Budi. Oh, itu. Untuk kedepannya, apakah Pak Budi mau nanggap wayang lagi atau cukup malam ini toh? Iki abot pertanyaan. Saya tadi ditanya Ya. beberapa itu
Pak Budi sudah jadi manajernya Pak Toro sama Elisa ya? Iya, Siap? iya. Siap saya bilang. Iya. Lewat saya lebih mahal sih. Nggak apa-apa. Kalau bisa mencarikan job 3 kali lagi malam ini 50% nggak apa-apa. Diskon ya, diskon. Oke, mungkin dari Pak Budi mewakili keluarga yang datang dari sekian penjuru mau memberikan selamat untuk kedua mempelai juga untuk kakaknya. Ya. Monggo. Oke. Baik, terima kasih. Malam ini saya bersama keluarga saya hadir di sini untuk apa nyengkuyung ya? Ya betul. Nyengkuyung. Benar. Nyengkuyung kakak saya punya Hajat. Menikahkan anaknya yang kedua, 2 dan terakhir ini. Kebetulan anaknya ini juga tinggalnya di tempat saya di Jakarta waktu masih sendiri. Sekarang setelah menikah ikut suaminya tentu. Oke. Ya, ikut suaminya. Mudah-mudahan kedua mempelai ini benar-benar menjadi pasangan yang sampai kaki dan ini. Oh iya. Bahasa Jawanya tahu nggak? Apa kamu? Pokoknya mugi-mugi tak transit basa Jawa ya. Mugi-mugi pengantin kekalih saged langgeng anggen nipun bebrayan dugi keken-keken nanan-nanan. Kaken ninen. Basa Jawa ki ninen karo nenen ki wis beda lho. Ninen kuwi carane langgeng, nenen ki kakek iki apa basa Jawane? kakek iki yo mbah. Kakek iki basa Jawa kaken to mau. Kaken. Kakek dadi kaken. Heeh. Lah nenek, yo nenen kok ninen. Kaken, kaken. Nenek, nenen. Nek ngertiku ki nenen ki mimi ngertiku ki. Beda. Cek. Nah. Kemut. Ngemut piye? Ya. Nah, ini aja. Coba. Ya, sing bener ora sampai kakek nenek itu salah. Sing bener sak lami-laminyo. Nah. Jadi enggak cuman sampai kakek-kakek nenek-nenek tapi sampai akhir hayat. Terima kasih. Terus mungkin pesan apa ya, doa untuk Pak Sri dan Bu Sri. Ya, Pak Sri dan Bu Sri tentu ini masa terakhir mereka memiliki anak. Karena anaknya sudah dua-duanya sudah mentas ya. Jadi mereka akan menikmati bulan madu lagi. Mudah-mudahan bulan madunya sepanjang masa dinikmati dan betul-betul kawin mas sampai kawin mas. Kawin mas. Masih lama enggak ya kawin masnya? Bayangan lagi enggak kawin masnya? Ya, terima kasih Pak Budi untuk doa. Saya sekali lagi juga terima kasih ke saudara-saudara semua yang dari semua penjuru sudah mau hadir ke tempat ini. Juga para tamu dan Wiyoga semua yang tadi ngenongnya yang paling bagus ya Mas ya. Iya. Pengenong dan pengempul hebat-hebat sekali ini. Pengerawitnya itu walaupun tua-tua ya, tapi semangatnya masih muda semuanya ya. Terima kasih. Iya. Pengerawit waton teko gitu ya. Dan tentu kita punya tanggung jawab untuk melestarikan budaya ini, makanya ayo terus kita lestarikan budaya kita, wayangan, tanggap, Kitoro dan Mbak Elisa. Ya, amin. Pak Budi, terima kasih banyak Pak untuk doa-doanya, baik untuk mempelai maupun Pak Budi, monggo nyumbang lagu. Saya nyumbang, aku ngerti, duduk Pak Budi. Pak Yogi, wah ini yang sering disalam-salami, Om Yogi dari Oku Timur. Nanti Om Yogi boleh duet sama saya ke atas panggung Om Yogi. Monggo Om Yogi, monggo. Om Yogi kula aturi menyiapkan sawerannya, monggo. Jangan malu-malu untuk menyawer ya, monggo. Ya. Iki ndongake temanten sak kloron sak kowe. Bu, iki ngene sa, sik. Ana panyuwunan lagu ya sa. Apa? Ini Katur Mazda, Untara dan Elisa nyuwun lagu Caping Gunung Mbak Elisa Sambel Kemangi saking Ketua BPIH STKID Muhammadiyah Oku Timur Priyatno. Nah, Priyoyitno ye matur nuwun. Mohon doa STRIP Muhammadiyah Oku Timur Seman Keladangan. Wah gitu tulisannya kotrokolan dadi angel di 25 dan 26 Juli 4
dan 5 Agustus 2003. Loh. Ya sa, capek gunung sa. Saiki wis Om Yogi wis naik kok. Kowe iki dadi dalang sing tanggap sithik to. Ini lho Om Yogi udah naik biar nyanyi dulu baru nanti itu diaturke yang buat Pak Priyo to. Takoni sik Om Yogi kok saweran piro munggah ki? Wis disawer kertas kowe iki mau karo madang ayam karo lontong opor. Karo degan ya. Wani-wanine. Iya nek ra madang siang kamu tadi. Nah iya. Ada yang kabel aja. Niki wae nek mboten mriku kula mboten saged munggah panggung ya. Wis dimasak. Gandeng niki kula pesene pun sebulan yang lalu kali Pak Budi. Nggih. Nyuwun tulung. Terus diunggah dengan senang hati. Iya. Nggih. Monggo. Jadi ini mau Tanjung Perak atau lali janji nih? Bapak milih ada nggak? Kalau lali janji nih nanti sama gamelan juga. Nggih lali janji nih. Oh iya, oke bisa bareng-bareng. Lek mawar arep joget ning dhuwur ora. Ora gur ngene tok ora kacau. Aku bawoni dulu ya Om Yogi. Aku panggilnya Om atau Pak D atau Simbah apa? Yang sing rada enom ya Om. Om ya, tetap Om ya. Iya, aku bawani dulu. Oh, nanti sama aku. Yang penting joget aja. Beres. Dina Minggu kang tak anti dina meneh gaya komentarnya tadi lihat aku versi yang langsung nggak dandan sama dandan gimana? Biasanya lihat di YouTube. Oh iya. Om. Tadi yang pangling itu ibunya. Oh ibu pangling ya? Iya. Padahal sering nonton di YouTube. Iya. Beda nggak sama di YouTube di layar kaca sama langsung? Cantik ngendi? Cantik langsung Mbak. Yes. Lali janjine dados. Kita joget tipis-tipis ya Om.
Yo senggae. Nanti dibledaki barang klambine kuwi nanti. Sumuk niki Pak jalan kaget. Campur wong ayu iki koyoke rada. Lah biasane campur napa? Biasane campur napa kok campur wong ayu ki? Campur kancane dhewe. Tapi kulina iki tidak kulinae. Tidak kulina. Oke, tarik ya. Ya. Janjane kowe ning beneran, Tanjung Perak nyanyi sendiri boleh. Oke, terima kasih banyak sebuah kehormatan bisa nyanyi. Oh siap pokoknya. Matur nuwun. Pokoknya nanti dari sini tak lihat kalau ngatungke duit tak panggil. Iya. Ya iki sayono nganu apa? Nawolo. Dari Pak Tarno EFC. Oh iya. Metro Lampung nyuwun lagu Ladrang Ngrengu, Mbak Elisa yang nyanyi. Ini ada sedikit untuk beli preman. Permen. Kok preman? Di toko. Menika anggut saking Balitang FC, monggo. Terima kasih. Pak siapa? Pak Tarno. Pak Tarno. Ya. Hadir enggak ya beliau? Hadir, Pak Tarno hadir, monggo. Mbok menawi mau kerso sekalian naik panggung. Monggo. Menika penggemar Tarno. Nanti bisa disampaikan. Sambil nunggu arep dibawani apa langsung? Monggo Pak Tarno. Oh inilah ya ampun dari belakang. Dari belakang Pak Tarno. Bunyi nggak Pak? Cek. Terima kasih. Iya ini loh. Pak Tarno hanya titip saweran. Wow ya. Tarno. Jadi Pak Tarno hanya titip saweran. Iya, tolong sampaikan Pak Tarno ya Pak. Iya. Tolong sampaikan. Sawerannya kurang gitu ya Pak ya. Pak Tarno sudah lihat streamingnya dari rumah. Oh ya. Iya. Saya mewakili EFC dari Belitung. Wah hebat ya. ini. Dan Lampung yang berdekatan di sini untuk menghadiri pentasnya Pak Toro dan Mbak Elisa. Iya. Oke, Bapak mungkin bisa bawa. Bawanya yang mayar-mayar saja. Iya, boleh apapun itu. Yang mayar. Coba. Saya tak bawa cengkok Sidoasih ini. Yes, ya. Nyidam Sari. Oh, Nyidam Sari ya. Wah, sing gentir ya Titis. Wah. Pak D Sungkono ku ya isih sedulurku dari Jakarta. Oh iya. Ya. Saudara Jogja. Isih enom. Nyidam Sari kekitung memane
biasa suaranya. Apik banget. Kaya kumbang kang hamulat sekar. Niki ngantene lanang ningali nganten wedok kaya kumbang sing Ya, seperti kumbang yang melihat bunga. Iya. Mau mengentu. Apa ya? Kepengin ngisep matune. Ini mohon maaf, saya hanya membawa kaos ini dawuh dari Pak Jarwo. Oh, terima kasih Pak Jarwo yang nonton dari rumah. Pak Jarwo dari Bogor ini. Ya. Mas Cakra kalau nonton pakai kaos saja, dibilang orang nggak sopan, biarlah tapi biar di. Terima kasih kehormatan buat saya, ya gambarnya podo lah, merah. Ya. Gumrenggeng suara arum, nganti niki lek neng kamar iki wis gembrengeng wong loro. Oh gitu. Iya di kamar. Gembrengeng itu apa? Gembrengeng itu ya ngomong-ngomong pelan-pelan. Oh iya kalau ngomong-ngomong, kalau langsungan nggak tahu kita. Nek bengak-bengok ya. Iya ya manten kang lagyo karon si gembrengeng. Ya seperti manten yang sedang andum katresnan. Oh iya. Sedang berbagi kasih. Geniro weweh prono marang kusumoyo sedalutan bisa nendro nganten anyar iki semalam gak bisa tidur. Iya, entah apa yang dipikirkan. Oh gitulah. Renggang gula kumepyur pulut sayekti nyidam sarining tresno. Mantap. Sekalian kita duet nyidam sari ya Pak? Boleh. Oke, ya. Buka celuk saja. Oke. Ya. Umpama ya. Setiane pesek isi ketan irung pesek gerebutan tansah kumandeling netra inang karo ngiso karoso rasane tak gendang Larno klasa
Yuk tang dendang tak lakai lintangi mlaku. Minta tepuk tangan sedikit untuk Bapak Cakra, ini luar biasa. Dari mana panjenengan itu di daerah sini dekat aja atau jauh? Dari sini sekitar 20 kilo dari sini. Oh ya lumayan. Belitang 3. Belitang 3? Iya. Oh ya siap, terima kasih ya, Ya, Pak. 3 kali ketemu Mbak Lisa. waktu di Lampung. Waktu di Lampung sama di sini ya? Iya waktu itu. Bosen nggak Pak? Ketemu Lisa bosen nggak? Buatan. Wah saya bosen banget saya. Jijik saya ketemu. Ya makasih banyak ya. Terima kasih Pak, karena banyak permintaan yang lain jadi satu aja cukup. Siap. Ya, terima kasih. Ya, ya. Nih biar makin gayang sindene ngadek kabeh iki Ya. Pak urusan Halo Pak Cokro galo, kukur-kukur galo. Nah, kae. Ampun ngaten to, Pak. 2000 mboten napa-napa mungkin gue pipis di pom bensin. Ayo. 100 ya sidane. Makasih ya, Pak. Ayo aku ling uyuh ping 100 yoan. Makasih ya Cakra. Oke, Mas ini sama ngenalin sinden-sindennya Ya, dikenalke karena no. banyak. Kita Ini. rame-rame bawa caping gunung persembahkan untuk Pak Priyo yang masih Nggih. lenggah, nggih. Berdiri aja, ayo kita. Dasare sindene yo isih SMP. Ya, jumeneng mawon supados saged ketingal ngaten nggih. Injih. Wah, elok iki. Iya. Wah, yo. Kelas berat kabeh iki. Mantap. Tenan. Saged mboten, Bu? Kula bantu napa? Nah. Lho, malah gajul sing sijine. Elok tenan. Menika pupukipun menapa Bu kok saged subur-subur ngoten menika? Dumeh cedhak pupuk Sriwijaya kok lemu-lemu. Lemu nika. Nggih. Sinden kok wah hebat. Bu wonten mriki wonten Bu, niki kan jembar to. Dadi makin jenenge goyang nek teng mriki mungkin ambruk panggungnya teng mriki. Ambil jarak dulu. Nggih, ambil. Pakai di bareske, Mas. Siap, Ya. gerak. Yo siap gerak. Sindene siap gerak. Nggih. Yo siap gerak. Cangkemu. Cang kanan kok cangkemu. Lencang ke muka. Oh, lencang ke muka yo. Lencang ke muka. Gerak. Ya. Berhitung mulai. 1. Nah, ya ngrapopo karang ya wis ibu-ibu carane susui kadaluwarsa carane. Kok kadaluwarsa yo. Weh, tapi justru sinden-sinden sing ngene iki sing kudu dibudidayakan. Nah, dilestarikan. Lah yo ning kene susah loh mencari sinden-sinden itu. Berarti ini mutiara loh. Ya, ya kowe iki menawarkan karo carane ngene kowe ya iklan. Nek kepengin menjadi sinden nah toh. Ya. Karena sinden iki sekarang udah menjadi sesuatu yang ngetren ora. Iya. Kowe menawarkan kon sekolah ning Yojo, kon cedak omahku ngono. Terus kan meguru karo kamu. Lah iya. Padune. Dalang ki senengane nek ro wong wedok kok ngono to mesti. Pun Kowe wis kedaluwarsa. ora kapok ping pindho. Pun kedaluwarsa Mbak Lindu. Minyak wadi kuwi ngomong ngono nek aku isih Joko ngono lho. Dalang iki isih jomblo ngono. Niki perkenalan Bu. Saking mriko Saking mriko sinten Bu? Nggih, derek Tepang Gladiwano. Iya, Dek. Nggih. Menika Mbak Yu Endang saking Klaten bersinar. Wah, Wow, saking Klaten. Tekan mriki kapan Bu saking Klaten? Demben. Nun? 12 tahun yang lalu. Oh, udah lama. Jadi KTP sampun wonten Sumatera. Tasih Klaten. Oh, tasik Klaten, Mbak. Berarti ilegal teng mriki Bu nggih. Resmi ya. Oh, nggih. Saking waduh. Niki anake Pak ini. Pak Sungkono. Nggih. Ampun rasa di anu Bu. Pateni mawon Pak Sungkono ki nek ngeyel. Manggen kene mriku ning bayar. Matur nuwun Ibu Ningsih. Bu Ningsih. Nggih. Bu Endang. Bu Endang. Oh, aku ketularan kamu. Bu Endang. Bu Endang. Bu Endang kalau di Sumateranya mana? Di BK 11. BK oh, dekat aja lah. BK itu artinya apa toh Bu? BK itu? Bendungan Komering. Oh, bendungan toh. Komering. Oh. Oh iya ya. BK itu belitang kanan namanya, belitang kiri. Alamat nika. Tapi Oh, di nggih. sini rasanya nggak
jauh sama Klaten ya, berasnya akeh ya. Sama. Banyak beras. Banyak beras. Ya, iki nek cara Jawane berarti tempat iki jenenge Tukutang. Kok Tukutang? Lah Belitang. Oh. Ya. Beli dan utang. Tukutang. Oh, beli dan utang. Kuro utang. Ya, sebelahnya ada Ibu Endang, ada Bu Sinten. Monggo Ibu. Derek Tepang, Mbak Limbo, Bu Cangi. Nggih. Kula Mbak Yunovi. Oh, Mbak Novi, nggih. Mbak Novi saking pundi? Saking pundi? Aslinipun saking Solo, Jawa. Oh, Solo. Putri Solo ya. Wonten mriki sampun pinten tahun? Tasih nembe 12 tahun. Oh, bareng mangkate karo Bu Endang bareng. Sampai seminggu. Oh, iya Bu Endang sama Mbak Yes. Novi. Menika saking pundi, Bu? Teng mriki manggone wonten pundi? Wonten BK11. Oh, sami. Oh, lah niki sarumah to. Kula ngetut Mbah Pak Sungkono. Pak Sungkono niki dadi juru Pak Sungkono. Nggih. Mulane awet urip. Nggih wong bendinten di tunggoni sinden-sinden itak-itik mawon. Nggih. Matur suwun. Menika ingkang agem kebaya werna biru. Ibu Sinten. Dalem Suwarni, Mbak Limbo. Ibu Suwarni. Nggih. Asli saking Mriki mawon. kelahiran Kelangan Jawi nanging tesih alit pun teng Lampung. Oh, tesih alit teng Lampung. Wah, berarti ibu sampun dados mbau reksa wonten ing Lampung nggih, Bu nggih. Nggih. Nggih, wah. Danyange Lampung, Danyang. Nggih. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Babonane Lampung. Babone Lampung. Nggih. Nggih, matur nuwun Ibu. Nggih. Ibu Suwarni. Nggih, sebelahipun ingkang raso abret kados kula. Abret. Abrit. Abret. Abret. Ya, itu. Merah. Merah ya. Nggih. Daerah Tepang. Kula nami kula Bu Sumarse. Hah? Sumartin. Paringi asma Sumarse. Oh, Bu Sumarse. Nggih, Ibu Sumarse. Nggih. Pidalem wonten Kula asli. Asli. Aslinipun Jawanya mana? Tekorjo. Oh, Sukorejo. Purworejo. Tekorjo Tuwanulung. Oh, tekor asli Blitang mriki, Bu. Blitang. Kelahiran Blitang. Kelahiran Jawi. Oh, Jawi Blitang. Jawi Timur. Oh, Jawa Timur ya. Nggih. Nggih. Niki kula wiwiti saking kula terus nanti Ya, Caping Gunung ya. Priyo yang saya hormati, nanggap wayang lagi ya Pak. Ya Pak Priyo, lir loro Pak Priyo. Pak Priyo. Niki murah mawon Pak Priyo monggo nanggap. Bapak Yantor nggih. Kula karo lisan niku tekan iki ming 6 juta wong loro. Pesawat tuku dhewe. Nika Dek Lisa. Pak Yantor nggih nika lho. Pundi to? Pak Yanto nggih. Minggah panggung nika. Nggih, siap. Nggih. Ayo dikinjelengke ya. Oh, yagane sih nom-nom kabeh kok. Ketak gundeng. Manut Lisa kabeh. Sing Mbah sing kompak Mbah kowe iki Mbah. Kae lho sing demung kae wong takon ling ginjel iki nyeke Lisa. Dingetke kono mulih kono nek anu. Kowe rahasia-rahasia. Rahasia to. Anu dibaleni ling ginjeleng. Pengrawit semuanya nom tua mata tertuju kepada Lisa. Begitu Lisa ndodok nit diangkat tabuhe, begitu Lisa clek gler. Oke ya. Yuk ketak dungjeng. Awas. Yo. Jangan tabuhe. Sik durung. Bro, awas. Yo. Ya. Urung, Mas. Kowe iki Mbah, sing hati-hati Mbah ora. Yo. Awas, yo. Bos, yo. Nah. Oh, iki jenenge sempak. Sempak piye? Kompak kok sempak. Semangat karo kompak. Oh ya.
Dan hebat sing bae sing demung hebat tenan lho. Hebat lho padake. Ya, yo. Ya Ibu ya Bu. Lu kere yo, Ibu. Ibu nggih jenggleng lho Bu, ngatos-atos nggih mengke ya gogro kabeh lah waduh. Jan. Kayane nek ibu ora kuat mumbul. Mengke nggih sakit ngaten mawon mboten napa-napa. Yen mamat Awas, konco pengerawit tertuju kepada Ibu Sumartin. Jano. Awas. Lisa jenggleng, ayo, awas, itu Lisa, ya, awas, ayo, awas, yuk, awas, siap, wah, tepuk tangan untuk pengerawit Patom Teko, elok, kompak tenan iki, ayo, sandingipun, gue tetep jenggleng lho, Sa. Aku terus, iya. ya ibuke coba jenggleng ra ketang mung tangan, jleng gitu gak apa-apa. Ora kudu mumbul. Mau wedi ambruk panggungnya. Ngene, jleng. Nah, itu bisa. Ya coba Ibu Suwarni mangga. Iya deh, anggepe kaya perawan-perawan wae. Nek tenan. Mangga. Ketak dungden. Genjlengan kabeh. Ketak dungden tang tang tang. Loro. Siji. Ya, Mas, ayo Bu Suwarni, ayo. Ayo. Jenggleng yo siji loro telu. Wah, ayo Bu semangat Bu. Jlengan. Yo, tanggeng neng. Boleh. Kok malah ngentut ki piye, Bu malah? Tanggeng tung. Mas. Seram duren ambune. Ya mabok duren saka Bangka iki. Duren Bangka. Nggih. Sandingipun monggo Ibu Novi. Iya, itu waduh jane. Sinden ki nek wis nyinden ki ora eling ro umure. Genjleng. Aku tak alon-alon kok. Hah? Kuwi nek karo Bu Novi kok do konsentrasi niru Bu Novi ki kok malah do melet-melet iki kepiye? Aku rasa jentit. Parian. Nah. Urung po? Durung panas udan. Ayo iki men persiapan kok aku muni persiapan parian. Panas. Panas. Jenggleng ki. Tak gunggeng. Awas. Ayo Bu. Siap-siap jenggleng Bu. Jengklit napa-napa ngono. Yuk. Mbok sing semangat lho Bu. Semangat tak. Sinden itu harus totalitas. Kon jenggleng yo jenggleng. Jleng. Nah. Jleng. Coba. Yo. Bu. Jenengan munggah mriki nggih to. Langsung anjlok mriku. Jleng. Minggah teng mriki njuk. Jenengan anjlok, jleng, sirahe sikik. Jleng. Kowe tombok. Wah, biasane kula niku nggih ngene iku. Yo, parian. Panas udan wis. Panas. Bu iki mau to? Panas udan.
Kata kunci untuk Parian. Ya. Nanda Regina. Nah, yo. Nanda Regina. Tuku semen. Tuku semen. Neng ngisor jembatan. Neng ngisor jembatan. Muga temanten. Muga temanten. Langgeng anggenipun bebrayan. Amin, tepuk tangan untuk Lisa. Monggo Ibu Suprihatin. Lali aku. Nandur bayem. Nandur bayem. Ayam. Ayam tentrem mesti mekan. Nang pinggir blumbang. Ning pinggir blumbang. Ayam tentrem. Ah, ta. Tentrem Bu, madu temtem. Tentrem. Iya. Mugi temantem. Ah. Ayam tentrem. Ayam tentrem. Pinggir blumbang. Ayo tanggung jawab lho, Bu. Aku. Ayam tentrem. Kita sembahyang. Ya. Wis ora nyambung ora apa-apa wis. Wong iki manten kok dadi sembahyang iki kepiye to, Bu? Lah Oh, jadi diiringi sembahyang ngoten doa. Kata kuncine Regina dan Nanda. Pamane tuku nangka. Nah. Terus Karo Mbak Regina dan Mas Nanda. Ngono kuwi sampean ngono kuwi wae nah. Yuk. Turun rumah. Nah, wis rebutan kemul. Apa? Rebutan kemul. Rebutan kemul. Mbak Sugina. Suginah piye? Regina kok. Sapa? Regina kok Suginah. Si Regina. Ya, mulane nek ditanggap iki maca iki mantene jenenge sapa? Ya nek ora diblesane kan guyu. Regina kok Suginah iki nduk piye? Ya. Mbak Sugi Regina. maaf aku ya dadi lali. Mbak Regina lagi kumpul. Wong mah kok kumpul iki piye? Kumpul nika teng jero nika lho. Ha iki mau ora? Nah, turu mlumah. Ha toh? Terus Mbak Regina kumpul kemul. Ya. Oh. Anu lagi kumpul. Lagi kumpul nika. Ya, wis. Monggo. Ibu Suwarni. Mangan duren. Mangan duren. Karo sukun. Muga temanten. Guyub rukun. Amin. Ayo Mbak Novi yo. Apa sing rada saru ya ora apa-apa kaya Menyang Klaten. Tuku pelem. Weh, iki. Mugi temanten. Tansah ayem. Ora apa-apa. Oke, amin. Mergane iki doane sinden iki bakal terkabul. Kok iso? Lho, iki tak critani iki mesti cerita sejarah nggih. Kowe ngerti arah pembuatan Keraton Ngayogyakarta, keraton kae? Keraton. Ayo kayu-kayune kae jati. Iya. Kae saka Kalimantan. Monggo jaman semono ki nek ngethok kayu jati ku gedene sak omah. Nah, kuwi kok ana sambung rapeti karo sinden, kuwi ana sejarahe. Sejarahe piye? Lah jaman semono kan do ngethok kayu ning Kalimantan. Iya. Alat transportasi lak durung ana. Carane ning nggawa ning Yojo, ning Jawa Pulo Jawa kuwi dikelekke kali, serayu nyebrang laut, digiring tekan Pulo Jawa. Lah jaman semono ngethok kayu, bres langsung cemplungke ning kali, jres. Kayune kuwi ora gelem kemambang. Ora gelem kemambang. Ora gelem do nyilem kabeh. Terus piye? Terus entuk wangsit, iki nek supayane kayu kuwi mau mumbul kemambang, kuwi kudu dijipuke sinden saka Pulo Jawa. Nah, terus dijupuklah sinden saka Pulo Jawa. Ha iya, Bu Suwarni iki mau gawa ning Kalimantan. Langsung kok nyinden ning pinggir kali. Begitu pinggir kali ning kono ana watu, dinggleke watu, jebret, linggo langsung maneman kayune mboko siji munggah kabeh. Terus ditaleni dadi siji digiring tekan Pulo Jawa. Oh ngono. Dadi sing iso mindahke kayu-kayu kuwi Bu Suwarni. Umpama ngengan jalan. Tiwas le nyimak tenanan. Ya ampun. Upama. Monggo si anu Mbak Novi pun nggih. Yo. Ayo sinten lho. Rumah saku yu-yu kok karo ngoyok bokong. Mbuh karang bokong turu bokong nom beda.
Monggo. Nyang Sumatera. Wah, beda dhewe iki. Kabeh mau ten-ten-ten to iki. Iki tra-tra-tra iki. Terus numpak perahu. Perahu, terus Mbak Regina. Oh, ora cocok tra kok nangi piye? Derek kok lho. Oh ya, Mbak Regina terus. Mugi tentrem rahayu. Amin. Panas udan panas lengaling. Tapi keduren. Keduren, Bu. Capeng, ora capeng. Keduren. Monggo kanca pengrawit sedaya misuwah capeng gunung. 1, 2, 3. Kurang semangat baleni. Semangat 4, 5. 1, 2, 3. Wah, kurang ngombo cangkeme, kurang ngombo. Yo, 1, 2, 3. Nah. Betul. Mas Ram. Siji suarane beda-beda. Lah kuwi swara 1, 2, 3. Wis ora lalas ora apa-apa sing penting bengok. Mas Slamet malah pales. Oh, Mas Slamet ki pancen ora. Monggo Nadian. Nadian wadon aling-aling. Nadian wadon sarwe suara Tungtang de. Ayo sah, sapa sah? Mbak Novi no jejer. Oh, Mbak Novi, monggo. Monggo wis nganggo mic loro ora apa-apa. Dek jaman berjuang cara kelingan anak lanang riyen tak openi ning saiki ana ngendi. Yo, kempule sampak. Sampake kempul. Nah.
Yo dangdut awas. Iya. Jos. Asik. Asik. Yukur. Nek jaman ter. Sampun dipun aturaken. Kira-kira apa yang belum dihaturkan? Iki mono lagu-lagu yang belum dihaturkan. Hutang. Ini ada sambal kemangi juga. Oh, terus ada rangu. Oh, rangu sambal kemangi. Mbok menawi ada yang kerso untuk duet juga. Ya, monggo ingkang badhe monggo. Boleh, monggo. Ingkang badhe minggah panggung, monggo. Atau aku yang menjemput ke bawah juga boleh. Ya, kowe meduna sadi anu ta. Waton digeret. Kira-kira sing tak pilih sing 900 to. Cek. Monggo sinten ingkang ngarsa Pak Yanto? Pak Yanto. Pak Pri. Duet napa? Kalih kula sing rada seger-seger. Rondo kempling ya gelem raketan aku dudu rondo ya isih. Monggo Pak Yanto. Siap, oke. Oke. Gambar. Terus ati. Dangu anggen kula ngantu-antu ketoprak panjenengan. Monggo Pak. Mboten nggih sampun setunggal. Monggo Pak Yanto, ngetoprak Pak Yanto. Anggen kula nunggu ngerantosi rawuhipun. Nek kok panjenengan nggih nembe sak menika dumugi ing griya kula. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Tuan rumah juga ndak sia-sia apa? Mbuh. Ngundang Mbak Lisa. Mas Dalang nyuwun sewu. Nggih. Yanto Rengging di Oku Timur ndak ada duanya, hanya satu. Rusake bendino adol sawah yo gara-gara koyo Elisa ini. Jadi sebelumnya Mbak Lisa. Iki pun cepak-cepak dereng. Wis. Mbak Lisa mungkin lupa apa. Kula mboten nate kesupen panjenengan pun nate duwet kalih kula wonten mriko pundi Harjawilangun. Daleme Pak Priyo. Oh, lah. Wah, apik iki. Ya, mengko siki. Lan boten sethithik anggen panjenengan maringi dhateng kula dados nek kala wingi pun 500 sami nggih sayuta iya tak tampa, Nduk.
Tak tompo mergo aku mau seko Karang Tengah BK5 mandek neng BK9 nyogok-nyogok ATM ora metu. Waduh. Dadi aku njaluk nomor rekeningmu ya Cahayu. Aduh, blok iki. Rengging kowe omongo iki wayangan 23 iki ora nggo rekening, cash ngono. Oh, cash. Iki butuhe cash, Pak. Aku yo duwe adudan sing enek ngarep kene iki. Pertama panjenenganipun Bapak Haji Priyo Prayetno Kepala Sekolah SMA Negeri Blitar. Monggo, ayo spot. Yo spot, ayo Pak Priyo. Pak Priyo. Monggo Pak Priyo, wah. Monggo sikit Pak Priyo, monggo. Yo. Tok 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 tok. Elisa. Iya, ije. Sing nomor 2. Ya yo, sapa meneh ya iku. Panjenenganipun Den Bagus Kepala Sekolah Martapura. Nggih menika Pak Riput Setiadi. Monggo Pak Riput, monggo. Beliau dermawan. Ayo. Ayo. Monggo Pak Riput, monggo. Riput Setiadi. Monggo Pak. Mengko sikit sing sitok mengko. Yo, tok. Tandang, tok. Nah, isih sitok meneh Pak Yanto, Pak. Iki lagi tolong Pak. Yang nomor 3. Wah, iki. Iki kancane tukul. Pun Pak, tulung dundang. Kepala sekolah. Weh, iki. S teh. SMK Negeri SS3 panjenenganipun Bapak Sri Yohanes Sri Margono. Monggo. Yo. Pak Yohanes Hari. Tak goleke sangune. Monggo. Aja aku sing rempuk. Monggo. Nggih. Pak Sri. Ayo, tok. Tok. Yang satunya Pak Sri Margono. Monggo. Pak Sri Margono monggo. Niki lagi nglumpuk 900 niki. Monggo ditambahi monggo. Pak ampun nek ngedeke nganti untuk 10 juta nggih Pak nggih. Nggih. Aldi. Sinten malih? Biaya mau nikah, saya dengar mau nikah beliau nih. Mau nikah? Dari ini aku rek krungu mau pengantin niki sampailah kaken nenen mbek amu. Minen. Oh, aku foto ta ya. Langgeng salaminya. Niki sinten malih napa sampun? Sampun. Weh. Sedaya. Pokoke Nek kula matur sekedap saged. Saged sanget Pak Priyo. Seklimah mawon. Monggo. Nggih, nuwun para pamirsa. Kala wau Pak Dalang inipun maca serat lagi sewer. Nggih, ayo. Intine ngaten. Nggih. Pak Elisa Pak Dalang sedaya lenggah. Kula menika selaku Badan Pembina Harian STKP Muhammadiyah nyuwun donga panjenengan sedaya awit benjang tanggal selawe saha 26 Juli lan 45 Agustus ada akreditasi. Oh iya. Itu asesmen lapangan Mbak Istri. Ya. Mudah-mudahan STKP Muhammadiyah nanti terakreditasi dan wisuda nanti kita undang Bapak Gubernur yang tercinta. Nah, ngoten mawon, Pak. Monggo Pak Yanto diulajengaken. Ya. Di kepala sekolah. Nun sewu, selamat malam kepada seluruh penonton, yang tidak bisa kami sabut satu persatu dan juga Sugeng Dalu Ki Dalang. Nggih, Pak. Boten takon kula saking pundi? Pun kula takone jenengan ajeng maringi pinten ngoten mawon. Kula Kulon Progo. Mungkin apa? Celake Hadi Sugito. Wah, hebat tenan. Potes nggih. Nggih. Wah, iki wis rembug iki buka dompet iki. Piro. Unan wis bantingan saiki. Unan iki. Iki kok ana sing ra trimo mengko. Loh. Gini. Aku sebagi gini. Wah, iki. Sudah. Alhamdulillah. Coba sikit dongakno sikit. Cocotmu kan mandi nek dongakne. Kula dongakaken sedaya kebolot sekolah.
Ya rusuh banget iki saestu. Aku akeh dhewe engko. Sedaya kepala sekolah ini kepala sekolah Iya. saged dipun paringi amanah anggenipun mimpin sekolah lan saged membuat sekolah dadi maju. Amin. Terima kasih. Amin. Semakin menasional sekolah-sekolah yang dipimpin sama bapak-bapak sekolah menika. Amin. Muga-muga dikei barokah. Umur. Berkah. Amin. Ojo umur sing jangan, umur panjang jangan. Piye? Mati ora urip ora kuwi umur panjang kuwi. Yo, Ki umur pinter sing banget barokah. golek. Pinter. Golek duit, kok dhek sing nyanyi. Gitu loh Pak Yanto sing nyanyi goleke modal. Takono Mbak Ayu iki, senior-senior kabeh iki. Aku memang edok-edok meneng. Iya. Mergane apa leku meneng, aku ora nggo duit. Tapi kan temennya Saiki banyak. ngene Mbak Lisa. Yeah. Nuwun sewu ki dalang. Ini ada 2 dalang, 3 dalang ini. Sungkono niku jari Pak Lik jenengan. Pak D. Pak D. Kuwi dalang kondang nih. Dalang kondang. Terus sing duwe wayang niki Mas Santo. Nggih. Jadi tak perhatike Jogja iki Jogja nasional enek dancuke barang iki. Jadi wayang nasional saya setuju Pak Dalang. Artinya saya sangat setuju. Ya Nusantara Pak. Ya, kalau enggak enek dancuke ya ora lucu. Jadi mohon maaf karena yang punya hajat ini ngancam kula Pak Dalang, awas kowe Pak Rengging nek ra teko. Aku ngerti maksudnya juga ngejak rusak sebenarnya. Nah, ora apa-apa Pak, mboten Iya, apa-apa. karena beliau ini alumni sama-sama satu alumni di SMP, di SMA-nya beliau saya di Jogja sama dengan saudara saya ini. Oh iya. Calon DPR, yo dongakno sa. Cek kula Yo pokoke tak kei mobil sitok nggo Pajero panas njobo jero. Dongakne ya Pak Jun Sobri ya. Amin. Pokoknya engko Sobri Loli bukan Jun Sobri. Percaya masyarakat ya. Sekarang saya minta lagunya Cecak Rowo Mas. Mas sing tukang kendang iki, tak kei sitok aku wae sing ngene nah. Udah darane aku ora modal. Pak Setiadi, aku yo modal. Modal sitok. Mengko cocotmu. Modal sitoke bonggone tekan sesuk. Ning nek ra nek Mbah Rengging ora bakalan ora metutuan. Ayo Cecak Rowo yo. Coba sih aku tak tes dulu tes. Pokoke iki rung tak keke nek aku rung medun sa. Ya, aku nek rung medun rung tak keke. Yo. Yo. Yo goyangannya. Ayo Pak Yanto. Coba. Matur nuwun Pak Asri sekalian. Sampun nimbali hiburan. Kangge ngibur sedaya tamu undangan. Anggenipun gadah damel pengantenan. Kula dongake ingkang nembe pengantenan. Mugi-mugi boten alangan pikantuk ridho saking pangeran. Ayem tentrem seger kuwarasane. Hop. Jumbuh dengan malam ini, malam apa nih? Malam perayaan pernikahan. Paling enak bengi iki apa? Dadi apa? Ya dadi manten wong sedaya paling enak dadi penganten anyar. Pengarah bubar pakaiane lukar. Wis wayang ngasar padha mlebu kamar. Lanang lan wadon padha pating lekar. Pating lekar nganti tekan jam 7. Sing wedok ngantuk terus ngajak turu. Sing wedok guyu karo mateni lampu. Lanang lan wadon terus ninanimu. Apa iku?
sing ditanggap kan kowe. Kudune sing iso njabarke ya tutukmu. Kok iso? Kan nganu jagung bakarane, nanggung perkarane, kamu yang gelar, kamu yang bisa gulung. Nek awak dana sudah ngumpul, saya berikan ke kamu, kamu berikan jawaban ke saya. Jawab, gampang kok, gampang kok. Ora ninaninu, mateni lampu. Arti, monggo. Ayo. Artine ninaninu, umpamane aku rugi dadi manten. Ya iki. Sesuk bengi sepi, idik-idikan terus yuk lanang kowe wedok. Lah, cukup dua saja seperti Saiful paling enak jadi pegawai. Gaweane enak tur oke duwite. Masa anak loro wis tamat sekolahe. Kena nggo contoh tangga teparone. Ndongake bapak-bapak kepala sekolah iki mau. Iya, ini contoh ada para kepala sekolah. Orang sukses itu bukan berarti banyak hartanya, betul Pak Haji? Orang sukses seperti tuan rumah Saiful Hajat ini sudah sukses. Punya anak 2, pegawai kabeh, cukup harmonis rumah tanggane, sampailah kaken-kaken nenek-nenek. Nenek-nenek jok tuman deh. Iki saiki tak keke kowe, aku Pak Dalang, nggih. Dalange. Didom sama ibu-ibu Nah, juga. ibu-ibu jatah saya. Oh, Ya. mau ngedom sendiri. Dang kene Dang. Iki kayak mau Dalang iki. Engko iki jatahku. Setengah mawon. Kowe aja lunga-lunga. Kowe sing njaluk Ibu. Iya kurang loh iki nih. Ayo dalang kok ming 1 sing jo kepiye? Payan. Lah ibu-ibu juga pengen Ndak, loh, ini untuk kamu. Iki kabeh. Heeh, kayak ki dalange meneh. Ini saya nanti saya. Saya mau cari jalan surga. Oh ngaten, cari tiket swarga. 200 sing nggo tuku pop yo entake saning. Nggih, mangke jenengan kula aturi pinaraten nggen kula nggih. 7 kali 7 49 yang turungging buntu tetap penampilan. Lah. Oke, siap. Ya, walang kekek yuk setengah lagu mawon walang kekek. Sa kowe joget sa. Pokoknya habiskan goyangmu, ada nomor rekening di dadamu. Ya. Pokoknya. Yuk walang kekek. Iya, ayo sa. Nuwun sewu Pak Haji Priyo. Nuwun sewu estu nggih. Patek ra patek ketok e. Yuk. Dentang, dung dentang. Dang. Out. Yuk. Nah, ning kono. Iya. Aku neng Klaten. Aku tuku duren. Bakule piye Mas? Ayu tur kaden. Bareng mbak cedake. Ndasku ditutuk gandeng. Salahmu dhewe. Malam Selasa. Aduh. Aku neng Jogja. Mlaku. Aku tuku klosong. Aduh men. Bakule piye Mas? Ayu tur prasodo. Bareng mbak cedake. Bul malah bandoso. Oh salahmu dhewe. Malam Rebo. Aku neng Solo. Ngopo
aku tuku sawung bakule sawung mas ayune kaya putri sulung bareng dicedhaki bul malah gendruwo malam kemis saiki malam kemis aku neng Inggris aku tuku manggis bakule piye Mas Yanto ayu tur ireng manis bareng dicedhaki bul untune gigis lah ya arep bae lho malam Jumat saiki malam Jumat jemuah aku neng Mekah ibadah mlaku-mlaku aku tuku sajadah apik iki bakule sajadah Mas ayu tur ramah bareng dicedhaki bul malah begat lah ya kuwi mau ngono kuwi ta Pak Priyo saya bukan berarti banyak uang tangan kanan memberi tangan kiri tidak tahu artinya sedekah muga-muga gambar pedang sing tak nehne ais pedang-pedang ya luntung ndi iki pedang lho isih nyimpen nggon peci barang yang to matur kok ngendi-endi elok Pi mau pas para kabur ya ning dalan ya. Elok kok kepalane iso tukul duwite kuwi lho. Cobi pangraga bokonge mbok menawa metu emase. Nggih, matur nuwun Pak. Matur nuwun Dalang nuwun sewu. Mohon maaf kepada seluruh napa nggih penggemar wayang. Mohon maaf Pak Dalang, Pak Haji Supriyo ini pendukung. Ya. Bukan penggemar. Kalau okay. penggemar hanya senang nonton wayang, tapi kalau pendukung itu selalu memberikan semangat, selalu kalau ada orang mau hajat tuh wayangan wayang tak tunggoni. Nah, oke siap, matur suwun. Jadi beliau ini coba tepuk tangan dulu, Sa. Kamu mau diundang lagi. Amin, mugi-mugi mengke saged. Kemarin kan tahun lalu pas Juli juga. Ya. Nah, ini juga Juli. Barangkali tahun depan masih diberkahi bisa ketemu di Belitang lagi. Ya. Amin. Nah, ngobong boto ya. Terima kasih matur nuwun nggih. Kribik gedang kribik telo, cukup udang maton rata yo. Halo. Matur nuwun sanget Pak Yanto. Aku di situ sempit tempatnya. Nah, di ngene-ngene yo cedhak Sombong. banget. Untung Semar mesem kurang tak ngenekke mesti takon aku ini. Katun. Matur nuwun monggo support Pak Dalang, support Pak Dalang Utara. Duduk. Luar biasa, matur nuwun Pak Yanto, semangatipun menggugah semangat para penggemar wayang. Betul, Pak Yanto itu juga bikin horeg tahun. Gimana Pak? Sambal kemangi siap. Oke. Tahun lalu pas aku di sini sama Ya. Pak Geter itu juga yang bikin rame beliau Pak Yanto. Oh ya. Niki nyuwun sambal kemangi dipun pinangkani. Monggo. Isik, waduh ya aku tak mudon nek ngono. Ayo Sari. Salah umuk. Ayo kono duber. Ayo Mbah Yanto. Sambel kemangi dados. Monggo.
Sinten meleh sing dereng, mengke gara-gara tesih wonten. Wah iki jan saiki aku kok lekul nyambut gawe rekoso tenan to. Lah piye, lah piye? Wis ndalang, isih bintang tamu bar iki ndalang meneh. Bayaranku padha kowe. Penak kowe udah rampung. Aku sih goleke saweran. Piye iki? Kowe ngadeg kok duet. Aku ki arep linggo ning ngadeg aku ki sa. Apa? Mentil. Mentit. Oh, mentil apa? Enggak tahu. Istirahat, sampon istirahat wau. Oh ngono lah. Ya pun istirahat niku. Nggih, niki kripek gedang, kripek telo. Mangke dilanjutke wonten goro-goro. Ya, paling enggak 30 menit lagi kita sambung goro-goro. Oke, Sa. Ayo mapan, kowe mapan lian. Ayo jenenge anu ngono kuwi. Seniman multi talent ya. Lanjut iki ya, Nduk. Ayo mak tak derekke. Sikra bala kang tumingal prang campuh samya ngadali ler tatet wileting gata dayawangkung manguncang ledik Trisila wonten paringan dawuh Kakang Mas. Apa sepander para wadyabala saka Ngalengka Diraja nggih sedaya sampun sumaos menahipun bidhalaken boten badhe swaling kayun bagus. Ketapi kabeh para wadyabala Ngalengka seblake obore diwiwiti meneh perang kuda paloka nggih staken dawuh. Hei, co, budal co, wah.
putri gumulung mangrempak kerto gorereh kakiri rananggono gawe gelar ora pangling iki Lesmana. Yo kowe sapa? Aku. Sapa jenengku? Sapa jenengku? Yanto. Yanto. Ana perlu apa Yanto? Aku goleki sing jenenge Elisa Orcarus Alaswar tak gandrung. Wis nggawa modal apa durung? Gampang. Modal koncoku akeh, tak kon urunan 100 mumpuk sak yuta. Kowe ora kena lewat kene. Kowe ora wedi marang aku, apamu sing tak wedeni? Maju tak dublak tungkat cangkemmu. Anoman malumpat sampun prapteng miteng Nagasari mulat mangandhap katingal ora pangling Riwanda Seta. Kowe Anoman ya Punggawa Ngalengka bener ditempuh perang kudhuk Palaka maju tayune yo yo. Yo. Ojo endo kowe. Kowe. Wah. Kowe. Wah. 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 Kowe. Wah. Iki jalukanmu. Hop hop.
Ayo sampak kowe wah hot wah ha wah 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 mati ya hot wah hot hot wah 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 hoi wah hoi hoi wah nganti nyanfol wah mati aku wah hei wah lata weh akan umpan kethek putih ayo kowe minggato saka ngarep gua endi Prabu Rama Wijaya sasaking Rananggana Rananggana gawe gelar gelar kang katawangan wang wang oh wah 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 ganti wasan diwaji mati njopo ing kepiye kabar lan wusanane lewe menika wau mengsah kaliyan kethek putih ingkang nami Anoman Senopati Pancawati mekaten menang kalah pangestu paduka kula kawon menika kados pundi wis kabeh do sumingkira tak trajangi dhewe bala-bala wanara saka negara Pancawati Denda nggih saken dawuh Swir ngerunden gawe nyuwen-nyuweni wektu kowe munyuk-munyuk elek durung tau ngerti kondang Indrajit Bikananta
Ketaman Pusaka Debya Degya Naga Pasa ora rungkat munyuk-munyuk sembah Idridran. Wadalah. Wah. Iki ketemu karo satriya balik aku. Ngalengka diraja ora bakal jebol nek ra mergo menungso siji iki. Beteng ngalengka tumbar-umbar wewadi lan karingkiyane diobral dibakake merono-merono. Arep nemoni apa kowe? Arep nemoni dosa apa kowe Wibisana? Sakarepmu nggonmu ngarani, nanging aku methokke kowe mergo aku ngeman marang kowe. Aku moh nyawang kanarpanmu, Drajit. Gunawan, apa to anggap aku ki wong remeh? Apa to anggap aku ki wong cepete, ha? Kowe aja ngremehke aku. Sepira banggane Prabu Rama sabalane. Ora teges aku ngremehake. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong sekti. Nanging kabeh menungso kuwi duwe keringkian. Mongko aku ngerti keringkianmu, Drajit. Welah salah. Kowe rasah meden-medeni. Kowe rasah gawe giro. Kowe rasah meden-medeni atiku aja gawe giro rasaku. Yen nyata kowe balane Rama, ayo perang mungsuh karo Drajit nganti tekan sak mudare, ha? Aku ora bakal tegel. Aku ora bakal tegel. Sebabe ngomong? Mergo kowe getihku dhewe, ya mergo kowe sejatine putraku, Drajit. Gunawan kowe aja mati-mati kowe aja gawe ringking atiku. Ning aku saiki wis ora peduli karo kowe. Aku ora peduli bablas-blas karo kowe. Aku wis ngerti kabeh. Aku wis ngerti kabeh karo sejarahku, Zaman ibu tari ngandhut ponang jabang bayi. Prabu Dasamuka duwe sumpah, duwe nadar. Nek anake metu wedok bakal dirasuk garwa. Ya ora? Nek anake metu wedok arep dipek bojo. Ya ora? Iya. Titiwan Cilairan jebul ibu tari nglarke punang jabang bayi wedok. Ora? Iya. Nah, ibu tari nglarke jabang bayi wedok arep ngopo kowe? Terus kowe bingung. Iya ora? Kowe bingung wedi nek bayi wedok ki mau digarwa karo Prabu Dasamuka. Terus bayi mau tok dhelikke. Bayi tok dhelikke. Lan tok ganti bayi pujan. Kowe muja bayi saka Mega. Bayi pujan mau ora ana liya ya mung Drajit ya aku iki. Apa ora? Ha? Kowe ngaku apa ora? Iya mangkono. Nah, harpa kowe saiki dadi wong tuaku. Kowe sejatine iki wong tuaku. Ning aku ora bakal nyembah karo dapurmu, ora bakal hormat karo dapurmu. Mergo kowe ora tanggung jawab karo anakmu. Lan meneh kowe dadi satriya balik
Ngendi ana anak bangga karo bapakne sing pengkhianat karo dapurmu kuwi. Wah. Jagat Dewa Bathara. Kaya ngono wengi sing atimu ketimbang dedawa dosa. Alung kowe mati Ndrajit. Lah ngopo? Titi wanci kowe kudu manjing panancat apuranen wong tuamu. Jalukno ngapura jagat sak isine. Lah ngopo kowe? Anakku lanang Ndrajit. Kabeh kang dumadi bakal bali dumadine. Kowe mantram sakti ya. Lemah bali lemah. Banyu bali banyu. Mega bali mega. Ron pendah pernah wanti. Dong ronggo pilih giri. Wah, wah, mati aku. Wah, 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 wah. Adalah kowe Warasinta. Njaba lagi do perang. Njaba lagi do rame-rame. Ayo. Kowe karo aku andon Lasmara, Sinta. Kowe gelem ora tak boyong, kowe gelem ora dadi bojoku. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Wah adalah. Buta uteke bosok, buta uteke ranggung mikir, buta butah buteng nganiaya wae. Kowe patih njaba ngopo celangan tekan Margasuka kene? Kudune matamu melek, ha? Aku lagi arep andon asmara kelawan calon garwaku Dewi Sinta. Lah kok nyelo-nyelo mlebu taman. Bangsat elek kowe. Ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan ngopo? Ketiwasan ngopo? Ngaturaken iya ngopo ndadosno ngopo lah cerewet wae wim. Ora sah tok kekalang aturmu, blakotang terus terang. Tundhep poin wae kaya napa? Rasah ganggu aku juan. Nggih. Ndadosno kauningan miling samangke putra Panduga. Raden Ndrajit Bekananda sirna wonten ing pabaratan sinuwun. Piye? Balenono cangkemmu piye? Putra Paduka Ndrajit Bekananda gugur wonten madyaning pabaratan sinuwun. Ndrajit mati. Mekaten walah salah Ndrajit mati. Ndrajit anakku kowe mati Ndrajit. Ndrajit ora mati dhewe tak pelani. Kowe buta bangsat. Ngerti carane mati malah mingkat. Kudune melu bela kana wae.
suwe. Drajit, kowe mati Drajit. Surem Dewangkara kingkin lir manguksa layon denya ilang memanisik Suram Dewangkara kingkin Trijata maju rene nduk kowe maju rene Trijata kowe rasah nembang kaya ngono ha aku wis krasa aku wis ngraita yen lelakone Ngalengka bakal kaya ngene Trijata nggih Wa Prabu Kakang Mundrajit Begananda wis sirna margalayu tegese negara Ngalengka diraja wis ora duwe senopati meneh mung diri siji senopati tunggal ya kuwi Pak Demu Dasamuka dhewe kang bakal nylirani mancing payudan mula kang sanga kuwi sadurunge negara Ngalengka iki bedah lebur dipangan jaman kowe lunga ya Trijata kowe lunga saka Ngalengka kene ya Nduk kowe golek slamet dhewe kowe golek urip Pakde njaluk ngapura ora iso ngayomi kowe Trijata wis kowe gage kowe ngaliya kowe lunga saka kene nggih kawula nyuwun pamit Wa Prabu sing ati-ati Trijata sing ati-ati jaga ragamu Trijata Trijata Sinta Ngalengka wis sepi sampun menggeryono kowe karo aku lelewamu dadi bilahi tumrapku kowe Sinta apa saklawase Sinta ora bakal nampa marang katresnaning Rahwana apa kowe ora percaya marang gedene katresnanku minangka tandha bukti gedene tresnaku nyawaku minangka tukale Sinta tak rewangi bedah negaraku bubrah kawulaku gugur senopatiku kabeh mau wis tak lelake ya sebab aku kepengin ngerti sejatine atimu Sinta Sinta sadurunge kukut jagatku aku njaluk wektu sedhela kanggo ngudari lan nyatake tresnaku marang Sinta kang pungkasan ning saora-orane ati iki wis iso ngrasake lega lan merdika lan padhang ora kebondo dening tresna jati aku njaluk marang kowe ora ketamung saka ucapan tan kababar ing pakarti kowe matura kowe tresna marang aku apa ora Sinta kowe tresna karo Dasamuka apa ora kowe aja mung meneng wae Sinta aku ngerti aku eling lan aku nrimo
Menawa tresna kuwi ora kudu ndarbeni, tresna kuwi ora kudu duweni. Tak umpamake aku kuwi wong ngemis njejaluk kawelasan. Monggo wong ngemis kuwi mung duwe rong pilihan. Siji diwenehi, loro ditundung minggat. Ning kene Dasamuka ora butuh ndarbeni ragamu. Nanging Dasamuka mung milik marang atimu, Sinta. Prabu Dasamuka. Kena ngopo? Kena ngopo kowe tetep berung lan puguh marang angkaramu? Kowe wani nglilake ngorbanke pirang-pirang nyawa kepara mayuta-yuta Prabu Dasamuka. Mung kanggo melek marang nyawa siji. Aku wis moh nyawang muncrating marus, tetesing loh perang. Kabeh mau ya mung sebab saka luputku kang puguh marang tresna sejati. Nganti gawe dosa kang ora bisa dingapura. Anane perang gedhe iki mergo aku ora gelem ngladeni kowe. Mula aku njaluk dina iki uga cupetan semene wae nggone perang. Aku saguh ngladeni Prabu Dasamuka. Rabenono aku, ayo tak ladeni apa penjaluk. Sinta! Sinta! Cukup Sinta. Aja tok dedawa lamismu. Aja tok ngandar-andar lelamisanmu. Aku wis ngerti. Nadyan ora ngeglo, ora ketok kowe nglulu marang Dasamuka. Ya ora. Ucapmu saka ngarep mau sing tak goleki dudu blegere Sinta, nanging atine Sinta. Nadyan uripku nyanding marang Sinta, nanging aku ora iso nyanding rasane. Beda apa nglakoni bebrayan iki? Aku tak takon Prabu Dasamuka. Sejatine kang dibutuhke wong lanang kuwi apa? Sing dibutuhke wong lanang kuwi katresnan sejati. Mungguhku tresna sejati iku ya mung ngaya-wara, sebab sing digoleki wong lanang kuwi mung gebyare rupa lan endahing raga. Sinta, kowe aja aton bisa ngucap kowe Sinta. Menawa Dasamuka mung goleki gebyaring rupa endahing raga, wis tutuk lan akeh sing dadi korban nafsu bejatku. Yen aku mung tak anggap njedhekke nafsu biraiku, wis ket biyen wadone Sinta tak regut. Nanging aku isih ngajeni lan ngulunghurke kesucianmu Sinta. Dasamuka. Kabeh wis tak antepi mbok menawa iki kodrate. Sinta kudu dadi bojomu. Ayo gandengen aku Dasamuka, pondongen aku Dasamuka, dapuan aku minangka dadi prameswarimu Dasamuka. Ora Sinta, ora. Aja ngono Sinta. Yo. Aku kalah. Aku ngakoni kalah. Sinta, aku luput, aku njaluk ngapura. Wis ngene bae. Aku wis nrimo. Aku ora iso bakal duweni Sinta sakutuwe. Sinta, rungokne ucape Dasamuka kanggo nebus luputku, kanggo nebus salahku. Ayo kowe tak kandi. Kowe tak kandi, tak derke. Tak balekke Rama sakutuwe.
Sinta. Sabda Pandhita Ratu. Aku wis kebacut, kowe kudu tak balekke aning tangane Rama ya. Bakal kabaparing pakarti ya. Ayo Sinta. Tata-tata Sinta. Tak kanthi nemoni bojomu Rama Wijaya. Saya dalu laras abyar lang lintang gumadap tetesonya matya ratri ler swaraning matu pranta ler swaraning matu pranta manungsung sarining gampang witing klapa owe eyowa Srebeng Hyang ngarep gumpatos sing dalu dereng wonten ingkang kacarita. Omong Hyang pratangga pati ingkang jumedhul saking Brangwitang kalingan gunung sartane Mega. Parandene bisa merbawani jagat sak isine. Dopetata sing kamantyan dewasaning ngomong kawusa. Ngancik mangsa kesanga alaming gara-gara. Sukra mangkara
tete kaloba semawar cita Anggara Rekata sing Anggara heeh Anggara Rekata Buddha Maesa aja lali lho lali Respati mien tuna saiki Eko iki ya Eko Yanto Eko dene catur banca Sahasapta Hasta Nawadasa Dasa ratu panuntuning sak jagat raya Indonesia Raya Indah Om Goro amung ngurmati repat Banaka Wan ingkang jumedhul saking gegojekan wonten madyaning ora-ora Om Mbak medal repat Banaka Wan medal tlatah Ngayuja Kar to Alon alire rupa candra sasinabi yen wulan iku tunggal bumi betaraning medi salira ngungkul gunung Semareka den prayitna semureka balik dadi ana gandayani
Yo. Hop. Lasong jumangglong Bali-balan lasong jumangglong manakar ngumandang ngebrak isa jroning prak pisan tak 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 balungan awas lancaran yuk sing seru balungane nah iya yuk lasong jumangglong suring bali-balan lasong jumangglong manaryan maluku kumandang abak isa jroning pang pisan tak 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 dung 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 tak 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 semengate para pengrawit malam ini luar biasa ya Truk ngono ya Kang Gareng jan arepa carane yuswane wis keladuk umur waduh kelebonan kewan kanggo parantene tabuhane tetep isih semangat-semangat kompak tur ya jumbuh karo panggonan kene iki kene Ya. panggonan sugih bras oh iya nah ya mangkane iki mau disuguhke lagu sing ben awak dhewe ra lali jaman semono iya nek ana panen kabeh di anu dirayake dinggo nganggo carane gejok lesung nganggo lagune lesung jumenglung ya Kang iya Gareng menawa kondang menawa Blitang kuwi adalah kota padi ya kota padi kota bras kuwi Klaten ki ya ana atau ning luwih gedhe Blitang kene iya gede banget wis liwat ndelok ana papan nggon irigasi kuwi mau mulane bagian beras ra ana kuciwane pokoke panen apik terus ya dongane pokoke panene apik gek kabeh wong-wong Blitang kene paringi sugih kabeh ya terus nanggap wayang kuwi karo aku alah karepe kuwi terus ya iki mau lagune lesung jumenglung iya tur ya matur nuwun barang Kang Gareng keparenge apa wis ngaturi aku lan awakmu nggo apa Bagong Gareng Metro ana pentas wayang kene dua kelir iki istimewa banget Kang Gareng ya biasanya aku ya mung macak bintang tamu apa nyinden nah iki saiki aku iso berkolaborasi yang sesungguhnya biasanya nek mayang ya mung nggo bumbon-bumbon sebagai micin iki tenanan pingpongnya yo dalang A dalang B dialognya yo kelir A kelir B aduh kelir loro antarane Ki Utara karo Elisa berkolaborasi dengan suara sendok-sendok kuwi mau loh iki aja kok ngono iki berarti anu panitia utawa wong-wong sekitar kene ya tetangga-tetangga kene lenyang kuyung anggone Pak Sri utawa Bu Sri kagungan hajat niki tenanan. Ya. Ora aku ciwa teko kene ya langsung diwarki. Apa-apa ana bakso sop, ana ora nguciwani. Wah, ora nguciwani tur ana duren pirang-pirang. Wis, aku mau sadurunge munggah mayang sekitar jam 6 mau aku mumet Lah ngapa? Kokean duren aku mau. Mau bengi duren ning Palembang ning Jakabaring.
dijajake Pak Yos. Wah, matur nuwun Pak Yos. 3 duren. Kita isih ya. turah, mau esuk duren fermentasi ya mbok entekke kowe ya. Kebangetan kok ya Kang Gareng. Duren wis mau bengi kok ya isih dientekke mulane wetenge mules. Emane-mane. Durene wis rasane kaya vodka ngono ae sih. Ya, iki terus ditambah ya piye? Iki lagune langsung dimengglung iki mau karo kadang-kadangku karo pepundhenku pengrawit iki. Iya. Iki nek ming kabeh bareng kuwi ora anu, saiki coba dicoba terus. Ya dicoba mboko siji garingan. Ketoke apik. Iya, garingan ibu pesinden tok tanpa gamelan. Ya ta. Langsung jumengglung surimbalimbalan. Iramane model Mars. Rada mares, rada tempone rada maju. Apik. Ibu presiden antara pun ibu wah kok lali to ngajek-kacek 2 jam kok lali iki, Cuk. Ibu Suwarni, Ibu Novi, Ibu Supriyatin barang niku. Bu Endang. Bu Ningsih. Ngawur. Iki dibarengke ora Dibarengke. sang nganggo gamelan. Heeh. Iramane Mars. Saya. Coba. Siji loro, tak tungdah, tung ing tuk. Leseng jumangglung. Bagus. Surimbalimbalan. Iya. Leseng jumangglung. Heeh. Mandar jamangungku. Kumandang ngabak isa. Trone pati santok. Tok tek tok. Tok gung tok. Tok tek tok tek tok gung tok. Tungdah. Tepuk tangan untuk Ibu Presiden. Kompak. Isu-isuan ya tetap semangat. Iya, no. Coba kanca pradangga pengrawit. Lagek madang. Sing madang mengko sike sing bacut ngemplok rasah dilek. Kaya profesional kok. Dalanget ngomong mah tinggal madang. Iki mergane iki jenenge wayangan iki ora ming gedhekke alwamah to. Ning yo prihatin. Tak rewangi aku sewengi ming ngombe tok kepiye? Nah iya. Mergane ra ngomong ngeteni bakso ta. Ya nek sing jenenge dalang ki ya tetep kudu sing paling merehatin ke dalang. Nah. Dalang mung entuk ngombe, sing cegah lek ya cegah dahar ya dalang. Nek pengrawit karo sinden mono ya tetep ngelih ya kudu madang kok. Lah iya, ini coba kanca pengrawit kabeh. Monggo dicepetke Mamah, monggo. Kula aturi nembang langsung dimengglung. Saking pojokan Bonang nganti tekan Kenong kabeh muni. Sesuk nek ra muni awas. Ora do disangoni ya saya. Emang kowe nyangoni? Ora. Lah. Ayo. 1 2 3, yuk. Semangat. Ya. Kaya gumanggung. Mangadar mangungkung. Ayo. Kumandang ngobak isa jroning prang desan tok tok tek tok tok gum tok tek tok tek tok gum tok tek tok tok gum tok tek tok gum. Bagus. Sing gampang ketoke ming mangap-mangap tok. Mamah karo jebule mamah. Ya isi bensin barang. Lah iya dacare sing gampang ya terampil gampangane kaya kentrongan. Mau wis sesek terus lho. Heeh. Iya. Piye? Tetep nyoba kanca pengrawit balungan tok. Wah apik iki. Nong ning nong nong ning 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 nong ning ya. Coba. Ayo Simbah. Balungan tok. Balungan tok. Nah. Yes. Nah. Ya wis ora apa-apa ora ketang rusak-rusak ning kompak tepan. Rasane kecekel. Nah. Apa coba aku jenti kowe sing nyoba. Anu kenong karo kempul ngono iso ora? Oh, kenong kempul iso kuwi. Ayo gangsaran. Jo kendang tak tung nang ya coba. Yo, kendange. Wah, yo wangun wis. Wis. Dasare sing enong terampil koyo warok Suramenggala.
Iya kok. Apik kok iki kabeh wis kompak to dasare apa ya iki pengrawit iki ora ana mandeke mombengi ya wayangan. Wah, laris pokoknya. Oh, dadine ya ning kene kondiang-kondiange pengrawit wonten iki. Tur ya matur nuwun karo sik wis nyilihi wayang Kang Gareng. Iya, Rumah Yosep jan nyenengke tenan. Jos wayange jos kabeh komplit. Aku nggawa wayang saka Yojo malah isin aku malan. Mergane elek wayange ya ta. Kalah apik ya. Oh iya. Ayo saiki nembang karo joget waktune saya ngoyak. Iki paling sindan loro-loro diteke ngono ya. Ya. Iki kok aku bar iki. Diangkat bubar jam pira? Lah aku mudhun kudu numpak pesawat setengah 3 aku mudhun ya. Sekarang jenenge namanya kolaborasi clear 2 kuwi nek kesuwen yo ora penak ya ta. Iya. Nah, terlalu pendek ya juga ora penak. Ora penak. Ya pokoknya kira sah ngoyo bubar sak tekane. Nah. Kira-kira lakone rampung ya bubar. Ya ora. Nah. Ya wangun-wangune wis sesuai karo permintaan sik nanggap gitu. Pokoknya wayangan zaman saiki iki aja nganti ngungkuli salat tahajud. Salat tahajud toh. Ya. Monggo Ibu Sinden monggo. Kula mboten badhe coba saking mriko niku pundi mriko niku? Kidul. Oh kulon. Kulon kono wetan. Nah. Ya. Monggo sing saking Kilen monggo Ibu Endang. Ketoke jineman dulu enake. Iya. Masuk. Ibu anu ajeng ngaturi jineman napa? Panjenengan remene napa gek garape sik kanca-kanca sedaya saged nggih. Mangga. Ular kambang iki. Wah, cocok. Ya ini dasare ya. Jadi kenten bintang tamu dugi ya. Sinten? Mbak Fitri. Oh, Mbak Fitri. Di saking Boyolali. Oh, Mbak Fitri sing Boyolali. Wah, matur nuwun Mbak Fitri jan. Mbok cobi kula nyuwun gunganginipun Mbak Fitri monggo. Mbak Fitri kula nyuwun. Mbak Fitri. Fitri rene ya. Fitri. Siang wae. Sopan ta orang ora. Monggo nyumbang suwanten monggo Mbak Fitri monggo. Oh, betul apa monggo. Monggo Ibu. Putra priya
berjuang timen bersatu gones sak lembar godhong karang ya mas sak lembar godhong karang sabar sak watara ora butuh maloji butuhku tentraming ngati. Matur nuwun Bu. Sami-sami Mbak Lisa. Aku karo salam-salam ya Kang Gareng Ya. karo Bagong. Ya. Iki ana sik nonton nih sih kata dari streaming bulannya iki di streaming. Oh, apa? Mulane Channelnya do- apa? Channelnya? Apa ya aku yang nggak ngerti. Oh. Tapi ini dapat dari Wakil Rektor UNES ya Pak Ngabianto dari Universitas Negeri Semarang. Jempol 3 buat dramatis dialog Rahwana dengan Sinta. Jos maju terus Mbak Elisa Mas Toro. Matur nuwun. Matur nuwun. Dari Pak Jarwo yang masih nyimak dari Jakarta, Pak Dewo sehat selalu, terima kasih. Niki masih nyimak. Lajang dari Wonogiri ada Pak Prastoto, matur nuwun masih nyimak. Ada Pak Supoyo di Jakarta juga masih nyimak. Matur sembah nuwun panjang kuyungipun, masih banyak yang menyimak via streaming. Ya, penasaran karo lakone ya ta. Lah iya. Ya. Dadine sesuk nek koyone ya iki ide bagus ya gawe pagelaran wayang carane dalang loro tur lanang wedok. Iya. Dadi nek khusus bagian wedok ya sing wedok, bagian lanang sing lanang. Iya, kowe carane kowe iki nyekeli wedok, aku nyekeli lanang ya ta. Iya. Adewe gawe paketan ora usah larang-larang ya ta. Iya. Luar kota wong loro sak yuta 200 mangkat. Komplit ya. Komplit pisan. Pengendange kuwi tekan kene iki paling ora 120 gelem kok kuwi. Ya iki mong dienggo cerita pemain iki bener-bener spesial pagelaran malam ini untuk di tempatnya Pak Sri lan Bu Sri niki memang spesial sekali, ini permintaan dari Pak Budi ya. Ya matur nuwun. Iki carane iki ora jenenge dhewe iki umuk iki ora ta Kak. Mboten. Ora jenenge umuk ning paling ora iki wayangan iki jare wayangannya ana tuntunan tatanan. Ya. Dan ditonton. Bener. Nah, adewe iso kolaborasi, ora mung gojek-gojekan tok. Ora. Ning lakon ya kecekel. Nek iso dramatik ya iso kecekel, ha ta. Nah, wong ngene iki ya ora gampang, ha ta. Adi latihan 3 sasi. Masa 3 sasi? Ya men ketok larang ngono lho. Ada yang mau bengi le mon. Nah iya. Ya, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Dene ingkang tasih lenggah kula nggih ngaturaken panuwun ingkang kathah dene Petro Bagong lan Gareng niku kathah lupute pokman omongane ketal kitul atur kathah napa pokman luput-luput nyuwun agunging samudra pangaksama. Pangsami. Pangaksami. Dene ya kula kalian Mas Gareng kalian Bagong kula niku nggih kathah lepate wis jelas wong jenenge amatiran. Amatiran. Ya. Ning ngene lho Sa, sing dadi ngumune kowe karo awak dhewe kan duwe program ning TVRI ya ta. Ya ora jeneng iklan. Ning pancen kasunyatan. Bener. Kuwi sebuah penghargaan dhewe. Ya. Dalang ya ta. Kowe aku profesinya sebagai dalang seniman ngono. Kuwi carane dikontrak karo TVRI digawekke acara. Gongso ngetren. Ya bener Kang Gareng. Monggo isine gongso ngetren iki ya mung gojek-gojekan, hiburan. Hiburan. Monggo ingkang badhe nonton TVRI Jogja mungkin nek wonten channel digital saged nonton. Ya, setiap hari Senin. Wonten niki dalange Ki Gongso Tara, waduh. Ana Tatin. Tatin kalian Dimas Tejo. Kalih sinten Yusiem. Nggih niku. Kalih Mbok Siem, mengko nggih artis pun bintangnya menika artis Ngayu Jakarta sedaya wonten CP ya menika. Nggih. Ah iki nganu, ben ngaturi, ben sindene nyanyi satu-satu rada tonjong ngono. Iya, kabeh lagi aku nyanyi. Adekku gek kowe nyanyi, iku nek kowe langsung nyanyi iku ndak anu. Eman-eman. Eman-eman. Ya. Ya. Nopi monggo aja Ibu ngaturi Nopi. napa remene apa tembang yang disukai apa untuk temanten boleh, untuk yang masih hadir di sini boleh. Apapun tembang yang disukai. Mengke kula ngaturake panyuwunan wonten rengu nggih wonten. Mengke kula aturaken. Apa? Rengu. Rengu, wah, rengu. jan rengu. Ya. Nggih Mas Petro. Nggih. Menika Petro ding. dipun sediani organ. Nggih. Nggih. Menika saged kula badhe ngagem organ Betul. kemawon Oh, eman-eman. bagus. Mboten Sae. ditandak.
ditanjake. Nggih tanjake nganggo. Lagunipun menapa? Malam pertama. Sinten to niku? Pak Yanto. Jan. Mbah Dalang iki kok malam pertama lho. Napa Bu Novi ajang ngaturi napa? Waduh. Ya mangga. Oh nggih, gelo nggih. Wah niku nggih manu seger. Nggih. Iramane. Wah Pak Yanto yo setia. Rati Gumya. Jumeneng nggih Bu. Nggih. Niku anu tempatnya lebar di sisi kanan Ya. sisi barat. Urung ora iki ora nganggo ditibake serampat. Engko nibo dhewe. Aku iki mau goleki jog teh kok ora ana ya saya. Nyon panas-panas, Pak. Ya. Mangga. Gelo. Oh, duwe. Asik. Neng ngendi nggonku golek ya
Tepuk. Matur nuwun. Tepuk. Tepuk apa? Iki matur nuwun Bu Novi dan nah, apa selanjutnya iki saya nyerpek karena nanti Elisa itu jam 3 harus naik pesawat ya ta? Setengah 3 aku turun. Ya, ya karena kamu ninggalkan saya dong nanti. Iya, nanti kamu yang menyelesaikan lakon gitu loh. Tega sekali kamu meninggalkan saya di sini Gak kamu. apa-apa. Kenapa kamu menjadi gabur aku di Sumatera kamu? Loh, kan kamu dapat bayaran dalang. Aku kan imbuh-imbuhan di sini. Iya kan? Oh iya ya. Iya, itu tanggung jawab kamu. Ya udah, enggak apa-apa lah. Iya, itu dinikmati saja. Kita sudah kulina berpisahan. Iya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Mbak Elisa. Nggih. Kula nyuwun napa nggih bawa dadi ati. Oh, nggih. Ana swara tanpa rupa. Sinten nggih? Kuwi entut, swara tanpa rupa ki. Ayo iki mung sing nyuwara. Ana mesti mung ra ketok. Oh. Dik Yanto. Oh nggih. Tanjing. Kula niki besane Mas Sumadi niku. Oh nggih napa? Wah nggih, kula niku gara-gara rusak nggih dalang Sumadi niku. Berarti jenengan berteman baik dengan Pandit Sumadi. Oh nggih. Nggih mriku dipeluk mriku Sumadi. Panjenengan dueti kula saking mriku nggih. Iki Petruk sing nyanyi nggih. Ya, apa lagune sa? Lho. Monggo Pak Yanto teruske. Dudu bondo apik rupa. Hebat suarane ternyata Pak Yanto. Suarane hebat. Suara kok hebat. Suara ki apik. Apik. Ati kawi. Lho. Tane. Wus. Luput pisan kena pisan. Monggo Pak. Yen gampang luwih gampang. Karo megap-megap bareng. Lah umure wis 25. Oh, jenengan niku 25 to, Pak? Lah kok isih gleling? Terus ketok timur. Nah, piye? Timur Leste ngono. Laire. Yen angel ke tan kenoti numbas arto. Mbak Fitruk, tantangan buat saya. Terjemahno iki engko enek nomor HP. Oke, wis. Terjemahno napa ne? Bawane. Gegaraning akram iki mau terjemahnya apa artine? Ah, gampang wis. Gampang. Gegarane wong akrami. Cekelane. Geger kuwi punggung. Udu. Apa? Gegarane kuwi wah wis selamat. Cekelane Cekelan. wong akrami. Oh, orang akromo. Ah. Nyekel apa? Ayo prinsipe wong duwe bojo. Oh lah. Ngono lho. Prinsip lan prinsipe adik-adik. wong duwe bojo. Ah. Dudu bondo, bukan adalah bondo adalah harta. Dudu rupa. Dudu itu bukan. Rupa adalah wajah. Bukan harta, bukan wajah. Bener ora Kang Gareng? Iya. Among hati pawitannya. Nah, modalnya harus hati. Berawal dari hati. Turun ke hati. Loh, hati nek medhon ning ndi? Ning udel. Udel medhon ning sumur. Among ati pawitane. Mas Teguh iki tuan rumah inti. Terus yen luput pisan kena pisan. Berarti kalau salah sekali kadang-kadang benar, kadang-kadang salah gitu. Ya.
luput pisan kena pisan. Ya. Jangan membuat kesalahan yang kedua kali. Oh ngono. Ngono. Tapi kalau angel-angel kelangkung, angel itu susah, kelangkung itu sayur. Kuwi kangkung kuwi sayur kuwi. Apa? Yes. Kelangkung apa? Kalau susah banget gitu. Wis kan pasrahke Pak Yanto wae. Coba Pak Yanto iso apa ora? Ah, coba terjemahno Pak Yanto. Sing jenenge gegaraning akramiku ora mandang bondo, orang mandang rupa, nanging ati pawitane. Saiyek saekop kapti manunggal dasi siji, apa sing dicita-citakake mudah-mudahan terlaksana kanthi apa Mas Petro? Sukses, lancar, selamat, sabar, tahu akal, waspada, landri, nerima. Nggih. Menika dipun lajengaken dados atos nggih. Dadi ati. Dadi atos. Lah jare sing nyekar sapa? Monggo. Ibu Suwarni nggih. Jeneng kula kowe. Dadi ati kok jeneng gula. Kuwi dadi jeneng to? Dadi jeneng. Dadi ati. Ya dadi ati. Kon ayub ke? Kayaknya tayub, versi tayub. Yo tayub wis. Monggo. Padu lho ora dilanduke. Wes apa-apa, sing penting sah wis nyanyi siji-siji. Oke, aku tak mudhun nyoba uncalke. Nah. Mak aku kemang dipondong sing klambi abang ning long ning long ning long ning ning long ning long em chân long ning ning long ning ning jelang ning long ning ning long ning long ning ning long ning ning long ning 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 long ning long ning long ning long ning long ning ning la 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 ning long ning long. Apa celuk? Iki Sara Yuda cara Ngayu Jakarta. Slendro terus. Ayo slendro. Bu bawani ya kuwi buka teluk emak aku gemeng. Emak aku gemeng. Ayo kemedunan terus ah. Ayo ora apa-apa kok. Penonton ki ora ngerti nek iki ora laras iki ora ngerti nek. Ning pancen pengrajin cerdas ya ngene iki. Ngerti kleru ya do manut aja. Elisa karo Salaso. Malam ini kamu mau menyanyikan lagu apa? Oh nggih, minangkani yang tadi dari EFC Elisa Fans Club yang masih setia di live streaming. Betul. Menika Langgam Rengu. Oke. Nggih, nanti habis itu mau pakai keyboard ya boleh, yang mau request ya boleh mumpung masih di sini. Ya, mumpung Elisa masih di sini karena sebentar lagi Elisa akan bertolak ke Tegal. Iya, dia punya kewajiban di sana. Iya. Besok malam kita kerja sendiri-sendiri sayangku. Kamu di mana, Kang Gareng Bagong Petro di mana? Aku di Yogyakarta aja. Oh iya. Sing murah-murah aja. Sembetong. Iya, sambatan. Ya sembetan. Sambatan terus. Ya. Apa?
Ya. Satu kali apa dua? Dua. Dua no. Dua kali. Ya, ora. Penak. Oh, penak. Neng sekali iki rasane kurang utuk. Nek dua kali kan iso njur bubuk. Weleh. Aku maksudnya yang satu mau tak Kempole sapa? Kewala kok. Kewala. Nganti besok kapan bisa bali? Duh, salah kuwi sesideman. Sesideman Kang. Pola lho, Kang. Oleh ya oleh. Yen bali bejo kula. Oh, langgam ali-ali. Yo. Ngagem ali-aliku pamrih.
rampung mlebu anu sing rada gumiak ya. Ya. Gubuk asmara. Oh, bagus gubuk asmara. Komen iki medley. Medley wae. Lamihanku mripat biru pamrih Mresulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke Siap Pak Budi. Medley podang kuning. Ya. Pokoknya iki kok kanca-kanca tak bagai didum rata ya 2000 ora apa-apa ngomong. Cadatan sajroning ati. Adatan luntur saya marani. Ya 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 ya. Aku kowe dadi garwa.
Alhamdulillah. Lisa, kowe gentine kene aku tak ning kono sampean. Nek, piye kowe pengen joget-joget ning kene? Lah piye aku malah ning kene malah ming plongah-plongoh. Ora entuk hasil iki njok piye ngene iki. Iki lho, tayupe jos iki. Tambah mboten iki. Ditawarine sa tambah ora? Tambah mboten, Pak. Ketoke jontek di desa-desan. Ayo Pak Budi, ayo Pak Budi. Ayo. Apa serampat apa sing gayeng-gayeng meneh lho. Wis apa manut? Oh, ninggal katresnan, Mas. Oke, ninggal katresnan dadi wis. Yo, wae nek urung nglumpuk 5 yuta aja medun. Aja sragenan. Piye iki tayo apa sragenan karepe? Kon nderek mawon. Wah, pengendange ganti iki. Wes iki bintang belitang iki. Oh, ini tak serampat dulu lah. Nanti kita tutup meninggal katresnan. Yo, serampat dulu. Ayo Pak Yanto joget no. Mikir diwalik. Apa iki? Asik. Garwanendra Jawata langgeng. Tambal kendang.
selagi maju 50.000 ra sida. Kere dhewe Mas ninggal iki jam pira ta? 2:30. Tambah 5.000. Ninggal katresnan wae Mas, ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya ya Pak. Jos jos. Jos. Ya jos. Hebat Pak Yanto. Matur nuwun panjang guyongipun. Matur sembah nuwun niki. Ya matur nuwun Pak. Lho, iki panen iki engko di para-para ya. Prasedeng iki. Padhae apa iki? Oh. Oh, jan. Masuk. Lho, ngene iki. Wes. Walah iki sing ana ning jero iki lho, Pak. Wes, wes. Ganda mau simpen dong. Kingko kok kanca-kanca to tambane. Pinter aku. Ya, penutup Mas. Ya. Ya, sekarang ya apa? Kita selalu terbatas oleh waktu, betul. Jadinya pangapunten kalau nggak bisa semua permintaan dipinangkani. Mbok menawi benjang saged kepanggih malih wonten sanes napa? Wedal. Wedal ngaten wonten sanes acara mugi-mugi Pak Sri, Ibu Sri paringi berkah anggenipun niki acara sampun diparingi lancar meriah. Lajeng Pak Budi yang sudah menyuruh mendhawuhi Mas Toro kula panggah niku nggih paringi berkah anggenipun pados rejeki. Nah niki piye Pak, mboten kepireng, mboten mireng kula. Ora krungu. Oh, kula dongakaken dados DPR Pak. Mugi-mugi mengke amanah saged dipercaya masyarakat, bisa di ngomong apa ya aku wis bisa nanggap awak dhewe. Bisa nanggap awak dhewe. Ya. Nah, iki wis nggo penutup ya Mas. Iki aku ya. Bentar lagi turun kakek-kakek ning bandara. Ya. Nggih. Apa lagu terakhir apa? Ninggal katresnan nggih. Dados, monggo. Napa jenenge nggih keyboard mawon nggih? Oh, nemen ada enggak Mas nemen? Apa ikan dalam kolam apa? Ada ikan dalam kolam. Ya. Ikan dalam akuarium. Ikan mendem duren. Ya. Ikan dalam piring. Oh ya saya kurang ta iki mau ha. Wes lho. Ikan dalam kolam.
Ya dangdut sama Mbak Novi boleh. Ya kita dawet. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ya salam.
telat pesawate, Pak. Ya. Iya, wis besok lagi. ini ya sah. Sih. Muga-muga kowe slamet tekan Pulau Jawa ya. Amin pangestunipun. Pak Ya. Dalang mengke panjenengan nggih mugi-mugi slamet tekan Pulau Jawa. Kita bertemu hari apa berarti? Dinten apa nggih? Lali. Sesuk iki dina apa ta? Sesuk dhewe syuting bareng lah. Oh iya benar, oke. Kripik gedang, kripik telo, sithik idang waton rata ya. Nggih, lakon diteruske. Bubari ora usah suwe-suwe. Lah iya. Kae Bapak Semar kae ngawi-awi. Ngopo? Nyembo. Pelok bem. Padi ngono, pelok. Nyuwun apa sebane? Nyuwun playon songo. Oh nggih, mengga. Samengkuen son tutur sembah catur supaya lumuntur dimen rasa jiwa cipta rasa kaki samengkula monti nemu pratandha wangsiting yang manut
Alon-alon mawon, alon-alon mawon, alon-alon mesti kelakon. Nang ning nang gareng kula Pak. Sesuk meneh latihan, ana sing latih mau tur arang-arang ning kene kok latihan. Sumatera nggih. Njalur Gunung Kadingaren yen ora gagap marang panggraitaku iki Wuragil Ngalengka Raden Gunawan Wibisana. Ora nggih leres to Raden? Paduka menika Raden Gunawan Wibisana. Nggih, Kyai. Mila leres Kyai. Sungkem kula muga katur paduka Kyai Semar Badranaya. Nggih. Kula tampi dawuh sami-sami iki, Gus. Kejating Wardaya sajak mengku wigati. Sambang liringing semu tepunging wedana, tepunging wimba. Monggo kula nedya miterangke, Gus. Ana wigati apa? Rawuhan ning klampe sireng. Raden Gunawan. Nggih. Kepareng matur dhateng Kyai Semar. Mila kula kepara sowan wonten ngabiyantara Kyai Semar. Iya wit. Sampun kondhang kasusring jagat menawi Kyai Semar menika titising Jawata. Jawata ngejawantah Sang Hyang Ismaya kasunyatan. Mekaten Kyai. Alon-alon mawon, alon-alon mawon, alon-alon mesti kelakon. Ning nong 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 ning nong ning nung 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 nung. Ampun diteruske nggih, Den rasah diteruske. Sampeyan nggone nyubiya nyebut-nyebut Semar titising Sang Hyang Ismaya. Ampun diteruske nggih, Den. Niku wonten sejarahe dhewe. Kula critani nggih. Ora kok jeneng kula niku ajeng minteri niku mboten. Semar titis Sang Hyang Ismaya niku niku mung penganggep nanging jatine mboten ngaten niku. Kula sejarahi. Menungso lair wonten Madyapada menika tumitah kinudrat kembar telu. Bayi lair nika kinudrat kembar telu. Siji Koma Agung, loro Koma Gunggung, telune Koma Wurung. Nah, bayi nika nek lair niku duwe kembaran cacahe telu nggih, Gus. Mekaten Kyai nggih. Kula jlentrehke. Koma Agung menika dumadi saking cahya. Menika saking cahya. Jelek tumitah dados dewa. Dadi dewa. Tengkayangan menika. Ning dewa niku mung dinehi dalan siji. Nggih niku dalaning kabecikan utawa dalaning bebener. Niku Koma Gunggung. Terus Koma Gunggung, Gunggung niku tegese genep. Dumadine Koma Gunggung niku saking banyu kelawan lemah utawi bumi jelek dadi wujude menungsa. Ngaten.
saka bumi kalian banyu dadi menungso. Mula kok disebut gunggung mergane lengkap. Tur diwenehi dalan loro. Dalan kanistan lan dalan kautaman. Kuwi geri milih. Arep ning dalan kanistan apa ning dalan kautaman. Sisa-sisa ling lakoni nggih Gus. Ning wong nista karo wong utama niku ora iso dipisahke. Niku ora iso dipisahke. Niku loro-lorone ngatunggal. Wong utama ora iso disebut wong apik nek ora ana wong elek. Kosok baline. Ngelokke wong elek kuwi ora iso nek ora ana wong apik. Dadi niku saling melengkapi. Inggih Kyai nggih. Angka telune koma wurung. Koma wurung niku dumadi saking geni lan abu utawi pedhut. Jelek dadi jin. Ngaten. Sing dinewehi dalan siji, nggih niku dalan kanistan. Nah, dadi titah niku kembar telu. Komo agung, komo gunggung, komo wurung. Komo agunge Semar niku nggih Sang Hyang Ismaya sing mapan teng kayangan nika. Nika komo agung kula, kembaran kula sing agung. Kembaran kula sing gunggung niku nggih niki Semar Badranaya. Wujud menungsa wantah kaya niki. Terus komo wurunge Semar niku Duda Anang Gunung. Duda Anang Gunung niku wujude jim. Mula duwe penril ngaten. Ana sing arani ora lanang ora wadon, mergane niku jin ngaten nggih Gus. Sampeyan tak critani. Seje sing dirembuk nggih. Mekaten Kyai nggih. Sampeyan jumujug Karang Kadempel niku wonten dawuh menapa? Mbok menawa kula iso ngenehi pepadang nggih Gus. Kyai Semar kula bingung raos sing manah kula Kyai. Lho. Sebab menapa? Nggih. Kula kedah kados pundi? Dalan kula menika kados pundi Kyai? Alon-alon mawon, alon-alon mawon, alon-alon mesti kelakon. Sampeyan mesti bingung mergo sampeyan iku dilokke dadi satriya balik. Tumrape negara Ngalengka Wibisana niku pengkhianat, nggih to? Ning tumrap Pancawati Wibisana niku dewa penolong, nggih. Tanpa sampeyane Prabu Rama Wijaya sabalane ora bakal iso tekan negara Ngalengka. Mergo sampeyan sing duduhke dalan lan ngerti karingkiyane wong Ngalengka. Wong sampeyan nggih wong Ngalengka. Nggih. Sampeyan bingung. Tumindak sampeyan niku iso diarani dosa apa ora, nggih to? Mekaten Kyai nggih. Kula wis ngerti niku. Ning sampeyan ku dieling nggih Gus. Ana tetembungan. Gawe dosa ngupaya nugraha. Ning ya ana gawe nugraha ngupaya dosa. Nah. Menika tegesipun menapa Kyai? Gawe dosa ning ngupaya nugraha niku nggih kaya sing mang tindake niku. Umpama kula contoni dipendhahke si Gareng kali si Bagong. Gareng niku ndek demenan, gitu. Nah, Bagong weruh. Bagong niku nggih bingung. Nek dilaporke bojone Gareng bakal paduru bojone bubrah rumah tanggane. Ning nek ora dilaporke, mongko Bagong kuwi weruh. Tegese Bagong kuwi nutup-nutupi wong dosa. Lah niku bingung. Niku terus bingung piye?
Hasil niku bingung. Kudu tumindak kepiye. Ning nek dadi kula nggih. Nek kula dadi Bagong, kula meneng mawon. Mergi nek Bagong blakake nek Gareng niku duwe gendaan, duwe demenan, bubrah rumah tanggane Gareng, anak bojone dadi keserakat mesake. Ning Bagong entuk dosa. Ning niku jenenge dosa ngupaya nugraha. Ngaten nggih, Gus. Semareka den prayetna semure reka bali titiyani gandayani puspita pangrawating jagat kang kinariyamong ning menggah kula tumindak sampeyan niku pun bener niku mungguing Semar ning embuh mungguing wong liya sampeyan rasa gagas niku sing baku sampeyan niku tumindak utama mbuh sesuk ning kanane sampeyan niku entuk swarga apa neraka dipikir sesuk ning kula ngerti ujupe sampeyan niku negara utawa donya iki saged tentrem ngaten to mergane sing dadi setan sing dadi iblis niku kakangmu Dasamuka. Mula sampeyan kudu ikhlas karo kakangmu Dasamuka. Niki pun menginjak terakhir perang Kuduk Palwaga. Mangkih protek ing Surya nganti tekan suruping Surya perang Kuduk Palwaga kudu rampung. Rampung ora rampung mengko kudu leren. Mila mangke siang menika pas tekane perang niku kakangmu kudu mati. Pripun carane sampeyan linggah pikiran niku? Kira-kira kakangmu nek mati sampeyan ikhlas mboten? Iya, prat kakang. Nah, pancen nggih abot kula dhewe nggih ngrasake ngoten niku. Ha kula niku ndek bojo kula niku dijegoki kirike tak beleh. Nggih. Nah, pun gumantung kali sampeyan. Ning nek sampeyan kepengin donya niki tentrem pun manut laku ning atimu ngaten nggih Gus. Anoman Pracandha Seta cecak rawon kapimendo
Anumantanu jagat wasaning Bathara jagat Anoman wonten paring dawuh paman nggonku goleki sisik mlik babakan si Gunawan kuwi nganti saka Purwa tekan pungkasane saiki aku kok durung iso percaya kelawan Gunawan. Perang wis kebacut carane wong nyemplung kali kuwi maju klebus mundur ya klebus. Monggo iki perang iki padha karo wis entuk 90%. Senopati Ngalengka wis do mati kabeh. Inggih. Lah aku ngerti glebete Gunawan kuwi kok kaya mencurigakan. Sajak nyubriyani sing tak sumelangke gek Gunawan kuwi golek karingkyani wong Pancawati Denda. Terus arep males hukum lara wirang merga negara Ngalengka wis berubah sangkrane. Ampun makaten paman. Wis kuwi mbelani Gunawan iki ngopo? Ora usah cerewet wae. Aku ngerti lambe atine Gunawan. Sapa-sapa diparani dijak curhat, sapa-sapa diparani ditakoni apike kepiye. Ora takon karo Narpati Sugriwa, padha karo nengake katimanggan nglangak sak nduring tenggak. Tak temonane Gunawan kae. Prayoga ngatuju nyuni. Kowe ketemu karo aku ning kene. Adoh saka papane Sinun Prabu Rama Wijaya. Mergane aku nemoni kowe mesti dipenggak karo Dewaji Rama Wijaya. Mergane ngopo? Mergane ngopo kok aku ngetutke kowe? Aku kerep gatekke marang selagyanmu. Mergo aku ora duwe rasa percaya sithik karo kowe. Ngerti ora? Pendak kowe tak taker warek mesti kowe dibelani karo Prabu Rama Wijaya. Saiki ora ana Prabu Rama Wijaya. Anane mung Gunawan karo Sugriwa karo si Sinoman iki. Aku tak takon jawaben kanthi prasaja. Kowe mrana mrene adol welas. Adol tangis bingung lawan lelakon niki. Semune kowe getun, semune kowe getun negara Ngalengka iso rusak kaya ngene. Ya ora? Aku ngerti sagak lan lagianmu. Nuwun sewu Sang Narpati, wis ora sah nyuwun sewu. Segilu ora bakal tak kei. Mergo aku ora percaya karo kowe. Aku ngerti kowe ora ikhlas, kowe ora lila. Menawa kadang-kadang wong Ngalengka dirajake padha mati kabeh. Apa meneh iki ditentokke dina iki dina sing pungkasan kanggo perang Kuduk Palpaga. Rampung ora rampung dina iki kudu rampung kabeh kudu kukut mulih.
kakangmu mati ora mati kudu rampung perang kudu Palwaga iki kurang apa meneh. Kowe ora gelem ngandhakake marang karingkianing kakangmu Dasamuka. Mergo aku ngerti kowe isih ngeman karo kakangmu. Kowe ora lila menawa kakangmu mati dadi bantening perang Hamcak iki, kok ora? Nek kowe ora lila kakangmu mati kowe saiki bali ning Ngalengka. Kowe madeka Senopati dijapuk Senopati makili wong Ngalengka. Monggo mungsuhmu Sugriwa. Ayo. Nuwun sih. Wis to kowe rasa cerewet bae aku ngerti. Kowe ora lila, kowe ora ikhlas. Saiki ngene. Menawa kowe lila, kowe ikhlas, kowe kudu sumpah. Kowe kudu sumpah menawa dina iki mengko negara Ngalengka kudu bedah, kakangmu kudu mati. Kowe kudu ngenehi keringkiyane kakangmu Dasamuka. Piye, wani ora? Wani ora? Nggih. Sumpah kula dinten samangke Koko Prabu Dasamuka sesembahan kula kakang kula sing tak tresani kudu mati. Lah rak ngono. Bundeli ucapmu kowe Gunawan. Jagat saisine dadi seksi bumi langit tangkep. Mlenjani marang ucapmu kena soting Jawata lebur derajatmu kowe. Wis tak dawuh, Pan. Hanuman wonten paring dawuh. Bali. Tata siaga. Rahwana wis ora ndebolo. Yen perlu mlebu negara Ngalengka dijarah rayah. Goleki karingkane Prabu Dasamuka pateni. Wis tak dawuh.
merena semubang wang haruno kadenetrane nganggarapo sabdaning kokila ring kanigara saketer ler kene nengkung bebetoke ngayambono marak mangwing pagagan wanci kakat benjang alon-alon sampun Kakang Semar wis menyuruh man sampun aku nek metu ora nganggo alon-alon iki rasane kurang mantep. Nggih. Ndara Rama Wijaya. Ora teges kula niku ajeng ndhisiki karep ndingini marang kersaning dewa niku mboten. Ning kula niku abdi. Kula niku batur pangembating catur. Tur kula teng Pancawati niki dituwake. Gitu. Kula dadi pamumung sampeyan. Iya Kakang nggih. Niki jare wancine perang kudu Palwaga kudu berakhir. Iya. Berakhir ki apa? Berakhir niku entek. Iya Kakang. Tamat selesai. Iya. Prabu Dasamuka kudu mati. Wonten ing lumahing alam Padang utawi rumah makan Padang. Ampun gecek Kyai wis menengo iki manungsa sampluk lambemu. Mergane napa? Prabu Rama niku nek ora mati, Madyapada niki bakale hancur luluh remuk. Rempu dadi rempeyek. Iya Kakang nggih. Ngaten nggih Gus. Niki wau si Gunawan sampun curhat kali kula akeh banget. Sadurunge sampean maju nandingi kurdane Prabu Dasamuka, sampean kudu ngerti wadine Prabu Sidasanama. Dasa 10 araning nama kekasih yang ucapno Prabu Rahwana. Rah menika getih, won menika sewon, no menika yanto. Mboten gathuk. Kuwi menengo to man kok senane mancai wong tuwa. Ngaten nggih Gus. Sampeyan kudu ngerti karingane Prabu Rahwana Raja. Merga Prabu Dasamuka niku ora iso mati, ora iso mati. Mergane napa? Sampeyan ngerti tegese aji Pancasunya niku ngerti mboten? Ora Kakang. Nah, sampeyan niku kemendel. Tak anggap Prabu Rama Wijaya niku menungso sing nekat, kemendel, kemaki, kemlotak ngatos ndase gitu lho. Aming sak derajate Prabu Rama karo wani karo Prabu Rahwana niku nek ora serep nyawane kayangan mangkon bedah mungsuh Prabu Rahwana. Sebab napa? Prabu Rahwana niku duwe aji Pancasunya. Tegese Pancasunya niku getihe Prabu Rahwana menika niku digawe saka nyawa kabeh. Carane saiki
Prabu Rahwana kene dibeleh nganggo pedang nika sing metu warpa warnane abang nika sanes getih ning nika sperma ngerti mboten? Iya nggih kula critani niku. Dadi nek Prabu Rahwana iku nek perang nganti luka, nganti getihe muncrat tekan kono-kono, apa wae sing kepuncratan, kecipratan getihe Prabu Rahwana niku dadi makhluk. Dadi monster. Umpama getihe Prabu Rahwana niku nyiprat teng watu, watune niku iso urip, ngoten. Nyiprat teng ndase macan, macan niku dadi monster, dadi balane Prabu Rahwana. Niki kula hitung, sampeyan perang Kudu Palwaga niki sampeyan ning nglakoni wis pirang taun? 8 taun Kakang. 8 taun. Iya, nah niku jane niku 2 taun niku pun rampung ngerti mboten? 2 taun niku pun rampung kudune. Ning mergane napa? Angger ngalengka balane wis entek. Nggih to? Angger ngalengka ki balane wis entek entung perjurite buta-butane wis do mati kabeh. Prabu Rahwana niku nyokot tangane sesep getihe. Bar niku getihe disemburke teng napa-napa niku wau. Ana celeng disemburi getih. Ana ula disemburi getih. Ana wong wedok semburi getih. Ana sapiting semburi getih. Ana sinden disemburi getihe Prabu Rahwana dadi monster. Sampeyan ngerti menika? Ngerti mboten Kapi Suwarni menika? Iya Kang nggih. Mulane kudu ngati-ati. Sampeyan kudu golek lenane kepiye karingkane Prabu Rahwana. Do digoleki bareng-bareng. Nek ora ngerti karingkiane domono cerak mono nganti tekan jaman apa wae perang ora bakal rampung nggih Gus. Bambang Mulat metu njaba siji po 6 siji 6 bener siji loro nggih menyura apa songo manut menyura kowe wis wis mah raina Subang Hyang Baruna sampun Kiai menika sampun esuk-esukan rasah aku krungu genderane nganti kaya mecahke beling inggih pun lho ditata barisane sampeyan niku jampeng bu aku nek bar jam 3 iki kupingku kopoken budek kupingku nggih ditata sing hati-hati mergo niki perang suci aja perang ampiak awur-awur nggih Gus digoleki strategine kethek-kethek kedo dikandhani man nggih wancine madang kabeh nggih wancine mbut gawe kabeh wancine adus ya do sabun-sabunan kabeh ngono wancine perang ya do perang aja ono sing do turu ngono nggih bab niki perang sing terakhir pun ngaten mawon nggih Gus muga-muga sampeyan lebet ing karya ketemu karo Jatu Kramamu Dewi Rekyan Warasinta nggih Gus
Tan samar pamoring sukma sinukmaya wenah ing asepi swimpen telenging kalbu pambukan ingkang warana Sinuwun Prabu Dasamuka ketiwasan sinuwun menika malah bala-bala ngalengka samiya telah sedaya pun kentekan stok buta mila monggo kula aturi sampeyan manggigit awake sampeyan mangsesep gedihe disemburke kono kene ben entuk perjurit meneh ngaten nek kaya ngene iki bakale ngalengka bebubrah bedah ya ora lho. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur kepada hamba yaitu Prabu Rahwana Raja yang terhormat dan terpedo. Ini itu semua adalah para buta-buta sudah habis. Ngalengka sudah kehabisan stok buta karena sudah meninggal semua. Monggo Prabu Rahwana Raja menghisap darahnya. Tolong semprotkan lagi biar kita dapat prajurit lagi. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngopo elung? Ya wi. Togok wonten paring adawuh. Muspra sia-sia tanpa guna. Nggonku kaya ngene iki mau mergo aku mau ngeboti tresna sejati. Tresna jati kuwi bagiku gumbal lampah ngono lho. Iki. Kowe tak critani. Apa kowe ngerti sejatine Dewi Warasinta? Lah nggih ngertos. Dewi Warasinta nika putranipun Prabu Gembili saking Gembili Ndasmu. Saka Mantili nggih Prabu Barata. Kowe ngerti ora? Sejatine Kunthi kuwi sapa? Wong mboten ngerti ya sejatine anake mbokne. Kunthi kuwi jatine anakku wadon to, Gok. Wah. Niku jenenge sampean kula ibaratke ngrusak turu siju mangan pagrayu. Ya ora lho. Niku sampean jenenge ngrusak turu siju mangan pagrayanmu asu. Ayo. Ngali kono lungsu. Ngantuk aku kok nah. Anak sampean ya. Lah terus niki pripun wis dibacut digarwa karo Raden Rama Wijaya. Tak balekke Prabu Rama Wijaya. Aku ikhlas dipek bojo karo Rama Widagda. Nanging ana syarate.
Gandeng Sinta kuwi anak Nalendra. Tegese bakal bojo anak Nalendra kuwi kudu ngleboni Giri Sayembara. Aku moh anak wadon dipek wong cepethe. Anak wadon ben dipek wong sing duwe atek-atek. Sing jejeg nggih. Lah kersa paduka. Aku kepengin neter kasudibiyane Prabu Rama Wijaya. Iso ngendhih Dasamuka kelakon dadi mantune Dasamuka. Mula wangsaka kuwi kok terno aku. Tak terne, tak balekne Sinta. Tak balekne Sinta. Nangguh wanci prayoga liya dina ya sing apik tak tantang glut Prabu Rama Wijaya. Oh niku sae. Pun sae. Dasamuka tetre brani mangan anung paricata wis mati urip maneh Rama tak tetepi janjiku. Mungguhku perang iki saru dinulu. Perang gedhe iki mung merga sabab saka wadonan kuwi saru yen dinulu. Ora teges aku nyerah karo kowe. Ora teges aku nguciring jurit marang Rama Wijaya kuwi babar pisan ora. Sinta tak balekke mergo aku mesake karo Sinta ngono ya Rama. Dadi aja gedhe ndasmu nek aku wedi karo kowe. Nangguh wanci kang prayoga liya dina taker wareg Dasamuka perang tanding karo Rama Wijaya. Aja nganti mandheg nggoning perang yen durung ana sing mati salah siji ngono Rama. Pamoreng sukma sinukmaya winayu ing ngasape sumimpen telenging kalpo Silun Prabu katingal paduka cumen-cumen kaya wong gumun. Sampeyan ngadepi Prabu Rahwana kok ceklakep kaya orang-orang kepidak.
ora sumbut karo sumbar-sumbar mau kae ketemu Rahwana bakal tak pateni. Lah iki adu arep ya ngene kok ming meneng wae malah ndingkluk. Mosok kalah bojone dibalekke kok juk kaya wong menyerah niku. Sampeyan ampun ngoten niku. Tokno jiwa satriyama. Pancen bener perang niki sanes rebutan wanutya. Ning jejeg adil lan bebener. Mergi menapa? Prabu Dasa muka menika kalebet satru-satruning donya laknat menika dajal. Nek ora disingkirke bebayani tumrap jagat raya. Tur mulih balekke Sita kok dadak nganggo cerewet barang. Liya dina siji to ditantang gelut. Kula anggap niku dikekke ndase ning digondheli buntute ngaten. Prabu Rahwana entenono aku Prabu Rahwana. Wah. Didarnaning kaswase yening marga malakum Prabu Dasamuka ayo digelak dina iki kudu palwaga kudu paripurna ing kene nemtokake sapa sing mati Rama Wijaya apa Prabu Dasamuka Gusti. Kowe aja ngeyel kowe aja ngeyel bojomu wis tak balekke kurang trima piye aku perang iku ora babakan wanita nanging jejegake adil merga apa Prabu Rahwana kuwi titisaning jajal. Mula Prabu Rahwana kudu mati lunga saka lumahing bumi iki. Walah bangsat kowe edan. Ibarate maling ngalok maling sandung macan yen kepergok menggok yen geblinger minger kowe dapurmu kowe mau Prabu Rama Wijaya ucapmu kaya kabeh kuwi kebak lalamisan Prabu Dasamuka piye ora sah kakian wis ayo padha netepi jejiban minangka senopati yuda geneping laku lanang wah bangsat kowe sastramu daki-daki kaya nyedhaki ajalmu kowe. Ayo gelut karo aku saiki. Gelut karo Prabu Rama saiki. Bukan ana sak gendengmu tak kendangi kowe Prabu Rama.
golek nggon sing jebar. Ning nong ning nong nong ning ning nong ning nong ning nong ning nong nong ning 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 nong ning dadi ning galong yo galong lho wong galong kok dadi tur-tur. Wah, aja indro, wah, hei, wah, hei, wah. Wah, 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 wah. Wah, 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 weh. Marika den prayitna kula sampeyan karo Anoman kula timbali mriki. Kula celuk sing adoh mriki. Pun sampeyan mangendika kepiye keringyane Prabu Dasamika. Dasamika. Muka nggih Dasamika. Awit niku ora ana rampunge padha-padha ampuhe nggih to. Niku pripun? Kakang Semar pripun? Nggih. Karingkianipun Kakang Rawuh Rahwana menika dumunung wonten Dewi Rekyan Warasinta. Maksude piye ya? Maksude piye? Dumunung wonten Dewi Rekyan Warasinta. Maksude nggih. Menawi kula namung badhe naker wareg dhateng Prabu Rama Wijaya, ditaker wareg sing kepiye? Sadurunge kowe matur Prabu Rama, kowe matur karo Semar. Nggih. Prabu Rama Wijaya abot sinta apa abot wong sak jagat? Lambene iki sing jelas. Maksudmu mekaten. Menawi Prabu Rama Wijaya menika awrat Dewi Sinta. Nek Dewi Sinta tasih gesang wonten ing alam Padang, wong sak donya bakal mati kabeh. Kosok balenipun umpami Dewi Sinta menika linggar saking ngadonyan, wong sak bumi menika slamet kabeh. Wong sak bumi slamet kabeh. Nggih. Prabu Rama Wijaya abot nyawa siji
apa abot nyawa wong sak bumi. Daup ora ngukup mesake Prabu Rama. Anuman wonten paring ngadhawuh Kyai, wah jan lelakon kok kaya ngene. Nanging kula kinten mangke Prabu Rama Wijaya kaliyan Dewi Sinta nedya bersatu teguh bercerai pun. Cocotmu man, ku ngagi kaya ngene kok malah nun sewu Raden Anoman. Nggih kados pundi Raden Gunawan Wisana menika wonten kewajiban wonten tugas kangge sampeyan. Tugas kula menapa mangke menawi Prabu Dasamuka menika kenging panah Guwa Wijaya sampun gareng iki nek arek ngising ya ngising ora usah nyampar gelas barang. Senangan. Wis terus eling ngomong wae. Pisan meneh nyampar beras gelas tak cokol piring kowe ora. Menika wonten pedamelan. Nggih. Kakang Rahwana menawi kenging panah Guwa Wijaya sampun ngantos kunarpanipun menika manjing wonten ing Pertala. Mboten kenging gathuk kalian bumi, mboten. Sampun ngantos wonten getih sak tetes kemawon ingkang dawah wonten ing bumi. Sebab menika mangke dados dajal. Lajeng kersa paduka kunarpanipun Kang Mas Rahwana Raja dipun beta wonten ing antariksa. Wonten ing antariksa. Sampeyan Raden Anoman madeg pandhita wontenipun antariksa jejuluk Prabu. Kok Prabu? Grogi Kakang kelangan sedulur nggih. Begawan Mayangkara. Sampun ngantos paduka tumurun wonten Madyapada menawi kunarpanipun Prabu Rahwana dereng dados lendut, dereng ajur kumur-kumur mekaten. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakke ya maneh aku calone ya pisah karo dapurmu. Nek kowe lunga, engko sing ngentekke kacang sapa? Sing mangan gedang ya sapa? Sing arep ngenehi kathok sapa? Kathokmu ki bolongane 3 ya, Man. Nggih. Siji sikil loro karo buntut. Anoman. Wis tindakno ya, Man. Tindakno. Muga-muga sesuk dhewe ketemu meneh mbuh jaman apa ya, Man. Lakukan tugasmu, Man. Istaken dawuh ya nyuwun pamit. Nyuwun pamit bincang salekestel kepanggih malih Kyai ya. Sing ati-ati ya, Man. Ndherekaken sugeng tindak Sang Raden Anoman. Iya.
pundi Pak? Anoman lagi duwe kewajiban sing abot. Pancen crita Ramayana kudu kaya ngene. Kudu kaya ngene. Ning sesuk bakal antuk kamulyan sejati. Kamulyan ning menungsa kuwi nek wis entuk jatining urip. Oh ngaten ya. Truk. Ora usah ditelusi lakone, ha to. Sing gelut yo ben gelut, sing duwe kewajiban yo kewajiban. Kowe karo aku, ayo tata-tata. Mergo iki kudu palwaga ya wis rampung, jaman Ramayana ya kudu rampung. Mula kowe saiki tata-tata ninggalke ning jaman iki. Oh ngaten Pak. Lajeng teng jaman napa Pak? Wis golek sesuk ya ngenteni jaman apa wae dhewe kudu metu ngono. Besok ning Mahabharata adhewe ya metu. Oh ngaten Pak ya. Ayo. Ora jeneng kowe karawiar ninggal bali Prabu Rama Wijaya, ninggal tanggung jawab kuwi ora. Ning wayahe golek urip dhewe-dhewe ngono. Ben kabeh slamet. Ayo bali. Bali ning Karang Kadempel sesantine. Muga-muga slamet sing ditangkap, slamet sing ditanggap. Ngono Petruk nggih.